kula aku nyuwun dawuh. Gandeng Wisanggeni iki pinanganing putra Pandhawa ingkang aku rumangsa ora duwe tata krama lan unggah-ungguh. Nggonku bisa ngatonake kabecikan sarta njunjung kelawan asmaning wong tuwa. Ya mung aku kudu besok bisa dadi senopati ning negara Ngamarta ngrabaseng para sata Kurawa bareng kalau kadangku tuwa Kakang Antasena wa. Sukmono madinuwi ono sasmintaning sun jagat wasesaning Kumbadara paman loso jenar mugi kaprayoga no anggen jengan di golenggah wonten ing madyaning datul ing negari Ngastina dinten sak mangke mriku paman loso jenar kawula ono non ngger anak prabu sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang abdi ing kepatihan. Namung derenan sak samuripun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk nggih anak Prabu Ngastina. Sampun lho tampi. Akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasengke cakno anggen jengan dika lenggah. Paman Mloso jenar. Kawula nun nggih anak Prabu. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing ngabdi kepatihan wonten negari Ngastina titik kelenggan sak mangke menika nggih anak Prabu Duryudana. Bawadurno Bapak yang suka lima kasih kecana angin ibu lenggah madan yang datu yang negari Ngastina dinten sama angin mereka Bapak merban durno yang suka lima. Astaga suala sila berdoba suala gimbal semua rante hawala kula nunggu ini ngeger sampun buatan kirang prayogi piswani pun ingin Bapak yang suka lima wonten negari Ngastina dinten sama angin mereka. Namun kemarin aku lo ngaturaken pudya astutinipun ingkang bapa ing suka lima kunjuk ngerso paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana. Sampun lo tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasengke cakno anggen jengan dika lenggah kula nak non sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing suka lima dinten sak mangke menika apa dene sira Dimas Surtayu prayogakno nggone si adi ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Surtayu. Lho diwaji sesembahan kula. Sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantu ngerso paduka. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ing abdi kunjuk sandha padha paduka Kanjeng Koko Prabu Jimat sembahan kula. Ndak tampa si adi atur bekti kelawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang maratakno mring sagung para sata Kurawa. Kadang-kadang ingsun kang padha gantung sibo. Lho, menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat sesembahan kula Sinun Prabu Duryudana. Nun mangke Koko Prabu dening sawetawis dangu rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Rayi para ing Ngastina ngaturaken pasegan panakrami. Kunjuk sandha padha paduka Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula Koko Prabu Duryudana Baladewa ing Mandura. Jagat wasisaning botor wayap turu jagat. Yayi. Sampun lo tampi asung pasganipun paduka Yayi Prabu ingkang rumentah dhateng ngroko para ing Mandura. Akarya bombong raos sing manahipun ingkang ngroko ing Mandura namung kepareng ngkosok wangsulipun. Kepareng ingkang ngroko ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang ngroko kunjuk ngeso paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngastina Yayi Prabu Duryudana. Kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasengke cakno anggen jengan dika lenggah. Yayi.
Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing Ngroko Mandura. Titik kelenggan sak mangke menika, Yai Prabu Duryudana. Koko Prabu. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono. Dene dinten samangke kula wantun hamboyongi dateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Miwas sangganing para sepuh, Paman Hari Sengguni, Bapa Durna, sedaya katuran lenggah madaning Datuloyo. Monggo dinten sak mangke menika sanes dinten pasewakan. Nanging mbok menawi akarya kejut penggalipun para lenggah, para sepuh ingkang sami lenggah madaning Datuloyo. Sabab sangke menapa? Dene kula ngawontenaken pepanggihan ingkang benih kalan adat ingkang sampun Koko Prabu Baladewa. Kula nuwun mangapunten, Nggir. Panginten ingkang bapa ing kepatihan, ingkang abdi ing kepatihan. Ingkang paman nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang. Kula mboten badhe suwala. Monggo klatri paring dawuh. Sabab menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih kalan adat ingkang sampun. Menawi kepareng kawedharna dinten sak mangke ing bapa nedya ngangrungaken jangga nelingaken karna. Mastuti sabdo paduka anak Prabu Ngestina Nggir, anak Prabu Duryudana, Yayi. Nadan ingkang raka ing Mandura persasat kadis kula gelak lampah kula. Daya-daya prapteng negari Ngestina. Mboten wonten ingkang gumana mosek wonten manahipun ing raka. Kejawi namung pangajaping manah kula daya-daya kula pikantuka dawuh saking paduka Yayi Prabu. Ing mekaten gandheng raka sampun kepareng sowan wonten negari Ngestina, Yayi, tumuli kababarna. Menapa wigatosipun dening paduka Yayi Prabu kepareng ngawontenaken pepanggihan kelawan para kadang. Menawi kepareng kapedharna kula nedya nganglungaken jangga nelingaken karna. Mastuti sabda tuwa paduka Yayi Prabu Ngestina. Nadyan ingkang bapa ing saka lima semanten ugi Nggir. Gandheng dinten samangking bapa sampun kepareng sowan wonten ing Datuloyo negari Ngestina. Kados menapa ing dipun aturaken adipati Hari Sengkuni tuwin anak Prabu Mandura. Mboten wonten ingkang kula antu-antu kejawi namung ya sing pangandika paduka anak Prabu. Ngrembak perkawis menapa tumuntun kababarna. Kula nedya ngangrungaken jangga midhanget ingkang tetela sabda utama paduka anak Prabu Ngestina Nggir, anak Prabu Duryudana. Koko Prabu, wonten timbalan Yai. Wale-wale menapa? Anggen kula ngawontenaken pasewakan dinten sak mangke benih kelaladan ingkang sampun. Mboten badhe ngrembak perkawis negari. Miwa mboten badhe ngrembak perkawis kanalindranipun ingkang putra Duryudana. Nanging kula badhe ngungkap dhateng kejaten ing raos kula. Yai Prabu tumuli badhe ngungkap dhateng kejaten ing raos paduka Yai Prabu menika. Kula nuwun sewu, ingkang dipun penggalih menapa Yai? Koko Prabu, wonten timbalan. Dangu sangsaning dangu kodrating jagat ing winastan Broto Yudo Jaya Binangun menika badhe nyaketi. Monggo sampun sami kawentar bilih Broto Yudo Jaya Binangun menika perangipun antawisipun Kurawa lan Pandhawa. Menapa to sababipun dumados perang Broto Yudo? Mboten wonten sanes kejawi namung sami arbat kamukten negari Ngestina. Sami arebat dateng kanalindran ing mapan wonten negari Ngestina. Jebul pinanggihipun saya nyaketi peperangan, saya nyaketi tumapak ing damel. Anggenipun kula manjing wonten perangan Bratayuda Jaya Binangun. Bloko suto kemawon blak kotang terus terang. Manah kula saya miris. Manah kula saya kawatir durga ngongsongso. Amargi sampun kegawangan wonten ing paduring netra. Nadyan Pandhawa menika namung gangsal glintir saumpamanipun Kurawa ingkang cacahipun 100. Nanging saged kula sebataken Kurawa menika gedhah biyah kakehan cacah ngrebda tanpa guna. Kedhidhik wangsal wangsul sampun kedadosan pasulayan antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Kurawa dereng nate saged unggul yudhanipun. Mila sampun saged kula pirsani. Bila wonten madaning Broto Yudo menika tanwandi kula sak kadang kadean badhe tumpes kelor datanpa sisa. Negari Ngestina badhe kakukup dening para Pandhawa. Oh Prabu,
menawi kateman mekaten lajeng kados pundi? Lelampanipun ingkang rayi ngestina pun Duryudana Bloko Soto kemawon melang-melang raos ing manah kula menawi kula kedah nyabrang perang ageng menastan Bratayuda Jaya Binangun ila dalah jagat wasisane ku Bathara wayah tur jagat. Nyuwun pamunten Yayi. Menawi paduka tumunten paring dawuh ingkang mekaten menika kula wau, estunipun upaminipun tiyang nyabrang wonten ing lepen menika sampun dumugi wonten ing tengah. Majeng nggih klebus, mundur nggih badhe teles. Lha nipun kados pundi? Raos gegetun ingkang paduka raosaken menika kula wau tumrap kula sampun telat. Kula tumrap kula sampun boten-boten ginanipun. Upami to paduka Yayi Prabu menika boten nandur raos gething keburu sengit dhateng para Pandhawa, tumuli negari menika dipun palih dados kalih. Ingkang sepalih kinarya mukti para Pandhawa, ingkang sepalih kinarya mukti paduka Yayi Prabu sakadang-kadean. Tertentu lelampan menika boten badhe kelampah. Nanging gandeng paduka cukeng, mongko pendhawane adreng. Wonten pun dipurukipun kejawi namung kedah nyabrang perang ageng Bratayuda Jaya Binangun Turta menika sampun mujudaken kudrating jagat menika ing gadah damel menika mboten titah nanging dewa sing duwe gawe mongko dewa menika ingkang nitahaken dhateng sagung para tumitah ing mapan wonten ing jagat ateges kudrat jagat menika mboten sagedipun selaki kedah kelampah lan wontenipun namung sagah lan semaguh sampun ngantos mingkuh sabab menawi paduka Yayi Prabu menika tumunti tumuli penggalipun nggadahi raos ajrih miris satemah maras sabab bakal nyumurupi muncrating maros ing kemapan wonten ing Bratayuda Jaya Binangun. Yayi menika tasih wonten kalodhangan tasih wonten setunggal srana Bratayuda menika mboten saged kelampah menapa saratipun badhe kula lampahi. Menapa saratipun badhe kula lampahi kula Prabu? Saratipun namung setunggal. Negari Ngastina menika sak petahipun kula aturi maringaken dhateng pangwaosipun para Pandhawa. Paduka lereh keprabon tumuli dampar menika kalenggan dening Yayi Prabu Darmakusuma. Menika cara sarana ambirat dhateng lelampan ing kawinastan Bratayuda Jaya Binangun. Kejawi saking menika mboten namung kadang-kadang paduka para Kurawa ingkang uwal saking bebaya pati nanging klebet para wadyabala prajurit nayaka senopati Tamtama Bintara sedaya sami wilujeng mboten pejah sia madaning Bratayuda Jaya Binangun ingkang ateges Yayi Prabu menika nglilakaken dampar nglilakaken kamukten negari Ngastina dhateng pangwaosipun para Pandhawa menika Yayi Prabu sami kemawon hambirat badhe dumados sing kurban ingkang pinten-pinten cacahipun persasat sampun boten saketipun wical mawi langan ing driji inggih mila atur kula namung sedhik atur kula namung cekap monggo sak mangke negari kawangsulaken dhateng para Pandhawa menika badhe dados sarana paduka uwal saking bebaya perang ageng Bratayuda nanging menawi Yayi Prabu tumuli cukeng angekai negari Ngastina paduka ngeman dhateng derajat pangkat bondo donya ingkang mapan wonten negari Ngastina lha inggih monggo menika kedah dipun lampahi perang ageng Bratayuda kedah dipun lampahi wonten Tegal Kuru Kasitra wantun mboten wantun paduka kedah majeng wonten ing pabaratan menang apa kalah menika sampun hitunganipun tiyang perang inggih Gusti Prabu matur sembah nuwun paman wonten dawuh paman hari sengkuni kadah pemanggi menapa kula nuwun sewu lungguh menawi paduka ndangu dhateng abdi kepatihan mestinipun paduka mboten perlu ajrih badhe nglampahi perang ageng Bratayuda Jaya Binangun menika emut lungguh pinten-pinten ewu nalindra ingkang sagah mbela dhateng paduka anak Prabu lan pinten-pinten para sesepuh senopati ingkang pranyata Debya Surasekti kalintang jayaning perang ingkang sagah mbantu dhateng jengandika anak Prabu Ngastina kadosta Sang Mahatmarsi Warabisma anak Prabu Karna ing Awangga Kakang Penemban Durna kula nuwun sewu menika pitataning jalma unusaning para titah tur pilih tanding boboting yuda mboten saben satriya saged anapaki kridhanipun senopati senopati Ngastina kula nuwun sewu lungguh lajeng ing dipun ajri menika wonten pundi menawi cara kula madhep mantep manjing wonten ing pabaratan
menawi Pandhawa saged tumpes kelor ateges paduka saged lenggah dampar mboten wonten ingkang badhe ngaru biru kelenggan paduka minangka Nalindra ing Ngastina. Nggih. Paduka saged pinardawa kamulyanipun dumugi putra wayah menika lho. Kula aturi menggali babakan perkawis menika. Mila sampun ngantos lajeng paduka menika ajrih tumuli negari dipun paringaken dhateng Pandhawa sepalih. Kula nuwun sewu, cara pundi negara kok diweneh-wenehke karo wong liya? Menawi tumrap kula bebasan sedumuk bathuk senyari bumi, nadana mung sedumuk jembaring bathuk, nadana mung sak nyari jembaring bumi. Ngestina kedah dipun kukui mawi tetesing getih ingkang pungkasan. Menika menawi cara kula. Bodhuna. Wonten dawuh. Badhe kathah pemanggih menapa? Oh, kula nuwun sewu, Ger. Menawi ingkang Bapak ing sekolah lima menika, kula nuwun sewu kula mboten benten kan menawi dados kendikanipun Adipati Harya Sengkuni. Inggih. Paduka sampun ajrih, Ger. Paduka sampun ajrih. Raos miris ing mapan wonten penggali paduka menika dipun singkiraken. Tumuntun dipun gantos raos madhep mantep anggen paduka badhe nglampahi Brata Yudha Jaya Binangun. Kula nuwun sewu lho. Ngestina menika kathah para tetiyang ingkang nyatanipun Debya Asura Sekti kalintang jayaning perang. Pilih tanding boboting yudha bebasan. Tinatah menjat jinono menter, tinumbak bengkong sinuduk putung, menika tiang-tiang Ngastina. Iki. Kula nuwun sewu. Adipati Karna ing awangga ingkang kraka menika persasat gesangipun sak traju sak babak kalian para Jawata. Lajeng kula menika nuwun sewu, najan dipun sawang separo netra. Sik niku basa napa niku? Dipandang sebelah mata ngoten lho, Adipati. Maksudnya dipaji sawang separuh netra. Nah dana mau dipun sawang separuh netra nanging kula menika nuwun sewu menawi sampun purun cancut taliwanda sinten ingkang badhe maido dateng kadhekipun Begawan Duna. Mangka kula menika dek enamipun kula menika mboten wonten tiyang kang mantun karo Raden Kumbayana menika mboten wonten. Ngono ya Kakang. Nggih niku saestu Depati. Mila panjenengan sampun ngantos kuwatos kula badhe sagah kinangka dados cagak tuwaipun Nalindra Ngastina Prabu Duryudana. Nadyan putung kabandhemna, nadyan remuk kasawurna, kula mboten badhe ajrih mengsah anak-anak kula para Pandhawa. Turta malih, nuwun sewu nggih. Kakang Prembanduna menika gurunipun para Pandhawa. Pandhawa dereng nate aben ajeng kaliyan Kakang Prembanduna, menawi mangke Kakang Duna menika dipun ajengaken wonten ing pambaratan mungsuh murid-murite. Ketoke kok dereng wonten kelampahan, ketingalipun dereng wonten lumadosipun ing atasipun murid kok saged menang kalian gurunipun menika kok ketingali dereng wonten. Ya ngono to Kakang. Heeh, bener. Ora ana murid kok menang karo gurune. Nek pangkate sosok pancen dhuwur murite, ning bab gon kepinteran ora bakal menang karo gurune. Lho niku lho, nuwun sewu wonten. Wonten dawuh, Ger. Menawi tumrap kula pemanggih ngaten menika kok klentu. Lho, klentenipun wonten pundi? Sampunika kathah tetembungan taruna ngungkuli bapa. Tegesipun murid menika ngawonaken dhateng guru. Tur dasaripun menika ingkang dipun ajab dening gurunipun. Aja kok murid kalah karo gurune menika tumrap kula murid lan nampa ilmu saka guru menika kirang tuwaju. Monggo gegadanganipun guru menika murid nek bisa ngungkuli gurune. Murid nek bisa ngungkuli karo kapinteraning gurune, karo keprigelaning gurune. Tumrap kula sak menika kathah. Mula ana tetembungan taruna ngungkulana bapa. Menika tumrap kula kathah. Menika rak pamulangan sanesipun saka lima. Nek saka lima ku murid kudu kalah karo guru. Ha gunane apa guru kok kalah karo murid? Antene dora sinau nggih Depati nggih. Nggih. Bapa ngungkulana taruna. Nek nggen kula walik. Oh, ngaten. Kedahipun ngaten. Menawi murid menika nuwun sewu, ngelmunipun bener ning nuwun sewu lho, Ger. Nggih, pripun? Nek perkara keringkiane murid guru menika mesti nyandaki. Arpa murid menika pinter, arpa murid menika ngungkuli karo gurune. Ning guru mesti ngerti keringkiane murid. Bocah iki pinter kaya apa? Nek tak nahi ilmu kaya ngene mesti ora iso. Lah, menika ingkang dipun ginakaken menika. Tegesipun ngaten, Pandhawa menika pinter, ning kula nggadahi lan kula menika nyimpen dhateng keringkianipun para Pandhawa. Lho, menika lho. Pancen yo pinter tenan Kakang Duna. Lho, tenan ora dadi guru. Nggih. Nggih, nggih. Niku bener, arpa ngelmune luwih dhuwur. Ning guru mesti nyekel keringkiane murid. Lho, contohipun ngeten lho. Menawi muridipun menika pinter babakan nuwun sewu, ngelmu tetukulan. Nggih.
Neng murid mereka mboten karuan iso ngerti ngelmu babakan hitung-hitungan. Lah, tegesipun menika kula ngertos keringkian murid. Upaminipun Werkudara menika pinter babakan ngelmu kasampurnan. Neng Werkudara ora ngerti ngelmu babakan kawruh panunggal dereng ngertos. Mula sing kula gunakake keringkiane ya sing kula gunakake maju nang pabaratan ya goleki keringkiane mungsu-mungsu menika kala wau. Lho, niku cacat bodono. Mboten dawuh. Pemanggi panjenengan radi ndadosaken tentrem. Manah kula. Matur nuwun, Ger. Matur nuwun. Nuwun sewu, Yai. Menawi cara kula babagan pengendalipun para sepuh menika, nuwun sewu. Wonten tetembungan golek pendhok supaya ketok. Golek pendhok supaya ketok kados pundi? Lha iki. Namung ngaturaken atur ingkang saknyatanipun boten wonten ginanipun. Tegesipun pengendalipun para sepuh menika namung enaki dhateng penggaling nalindra. Ngenaki dhateng penggaling nalindra kanthi tembung-tembung sing kaya wara, tembung-tembung sing ora ana gunane, sing baku penggaling ratu lega penggaling paduka Yai Prabu menika remen. Menika kula nuwun sewu, ciri getheke kawula Ngastina menika ngaten menika. Nayaka Ngastina menika ngaten menika. Wiwit disumpah dadi nayaka, senengane wis sapos-sapos, senengane mung gawe seneng atine ratune, ning jane sing dikandhakake menika ora padha karo kasunyatan. Menika ngaten menika. Lurun sewu, panjenengan nika ngendika kok ngenani atine kanca ta? Mbok ampun ngendika kaya ngaten. Wong kula menika matur menapa wontenipun. Saniki kula tak takon. Nek pancen Kurawa menika iso menang karo para Pandhawa, kula tak takon karo sampeyan dek kapan Kurawa menang karo Pandhawa? Mongko wis bola-bali. Pendak-pendak ana wektu, pendak-pendak ana kaludangan. Kurawa ketemu karo Pandhawa, mesti padha kejegan, padha bentak sirah. Ning kula durung tau krungu kabare Kurawa menang karo Pandhawa. Niku rak dereng Bratayuda. Mengke nek pun Bratayuda Kurawa ngempakaken ngelmu jaya kawijayan mereka langkung mat, langkung teliti. Kula nuwun sewu lho, Nggih. Menika rak dereng Bratayuda, menika ngrembug Bratayuda. Lunun sewu. Sajake kok ora ana kelakone wong duwe ngelmu kok ora gelem ngempakake menika dereng wonten kelakempanipun. Malah kala mangsa ana wong sing akeh sing padha kedanan ngelmu nganti menyang endi-endi ditempakake, menyang endi-endi dirapal, dipamerake karo kanca-kancane menika pirang-pirang. Dadi nek ana wong duwe ngelmu kok ora gelem gunakake niku, kula kinten mboten nonton kelampanipun. Napa pancen ngelmune sing bosok? Ora ana gunane. Mangke riyen. Menika nyinggung perasaan kula. Kula nuwun sing dados gurunipun kula wa menika kula. Menawi jenengan lajeng ngendikaken nek ngelmune bosok, tegesipun panjenengan menika ngina dhateng ingkang peparing ngelmu. Upama kula ngina, sampeyan lajeng napa? Ha iki mboten napa-napa wong genake tok. Namung genaken tok. Kula nuwun sewu lho, ngelmu kula menika sae. Namung kula nuwun sewu, ingkang boten sae menika ingkang ngecakaken. Mbok menawa wonten kalimat-kalimat ingkang ketrikel tuwin kliwatan. Niat ingsun dadi niat sing ngene ya saged. Saking kesusune menika ya saged. Dadi ya ngelmu menika gumantung karo mantrane. Sampun, sampun. Sawun ngantos sami regegan. Samangke kula namung kepengin sanget supados para sepuh menika sami bantu dhateng bot repotipun manah kula. Para sepuh menika sami bantu dhateng kuwatos sing manah kula. Mugi kepareng ngagengaken dhateng manah kula. Mergi mboten dangu malih Bratayuda menika badhe kelampah. Kula suwun supados sami madhep mantep anggenipun junjung dhateng kanalindran kula. Sarta kinarya cagak tuwaing kanalindranipun ingkang putra pun Duryudana, Paman Hariya Sengkuni, Kawrabu Baladewa, miwah Bapa Durna. Kula suwun kanthi sanget. Kula aturi madhep mantep Dinarya cagak tuak nalindranipun ing Ngastina Prabu Duryudana sampun ngantos rubuh nalika wonten dawuh. Mboten kinten babar pisan. Dene dinten sakmangke wonten Jawata ingkang mandhap wonten ing negari Ngastina, Paman. Mlai paduka ngertos menika Jawata pawisikipun sinten? Aduh, Nggir. Nyuwun pangapunten, menika Iwang Pikulo Narada. Ingkang pareng tedhak wonten ing negari Ngastina. Ah, merkencong warudayong, pak pak pong, buk bolong, kali cude, sapa sing gawe. Duryudana. Lah kok kebangetan timen kita kuwi karo dewa kok ora apal iki piye to, Nger? Ngetokke nek kita kuwi suwijining kita ingkang ora nate manembah. Nyuwun mapunten, Bu Ulun, mboten kok mboten apal namung kula kesupen. Ah, apal ora apal karo pelali iki padha wae.
Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya ulun tampa karya bombong tias ulun pangestu ulun tampan nono ya kula. Kula pundi nggo jimat dayanono ing kasantosan. Pukulun bekti kula kunjuk. Ah Sengkuni ya ulun tampa. Pangestu ulun tampan nono. Kula pundi nggo jimat paripin dayanono ing kasantosan. Pukulun sembah bekti kula kunjuk. Bala dewa ulun tampa karya bombong tias ulun lan pangestu ulun tampan nono ya kula. Kula pundi nggo jimat dayanono ing kasantosan. Oh, kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Ya, Begawan Durna ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Kula mundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Mugi kasekecakna anggen jengan dika lenggah pukulun. Wis ora kurang prayoga prapta ulun ana ing negara Ngastina. Ulun. Wonten wigatos menapa panjenengan rawuh wonten negari Ngastina? Menapa badhe paring dawuh bilih Bratayuda cabaring damel? Kosek. Aja nganti kita banjur paring dawuh ingkang kaya mangkono maca kelawan batin ulun. Sayekti apa kita ngendikake mau luput. Lha ripun kados pundi? Prapta ulun ana ing negara Ngastina iki malah dadi kosok balen Duryudana matedhakake kelawan dawuh iki Wang Pikulun Jatimurti yen ta iki wis kaya nyaketi perang gedhe ing winastan Bratayuda Jaya Binangun. Ya kuwi perang yen ta sining Pandhawa lan Kurawa. Ing padha rebut negara Ngastina. Pandhawa njaluk bali ning Ngastina, kita ingkang ngukui negara Ngastina mula wis ora bakal bisa diselaki meneh. Yen ta Bratayuda bakal kelakon mula aja nganti kita kaget besok apa Bratayuda bakal tumeka. Nanging ing wigati wit dina iki kita kudu tata-tata. Tegese tata-tata samapta ing gati sawigaing diri. Aja nganti kita mengko bingung merga dewa tumuli netepake dina Bratayuda Jaya Binangun. Ngoten pukulun. Ya. Wis aja kita duwe rasa was lan sumelang. Aja kita duwe rasa miris. Nanging lakonana kodrating Jawata iki kanthi tuwaju kanthi cara mengkono apa ingkang kita lakoni mau sayekti netepi marang kewajiban Alindra Ngastina ingkang kudu napaki Bratayuda Jaya Binangun. Matur sembah nuwun. Dene paduka pulun sampun paring keterangan babakan Bratayuda menika mangke badhe saya anyaketi titiwah yaning mangsa kalanipun. Ya, pancen kaya mengkono. Lajeng ingkang salajengipun paduka paring dawuh menapa? Sayektine mbok yaono ya mung kuwi. Ulun dak rawuh ana ing negara Ngastina mung matedhake timbaraning Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Manikmaya supaya jeneng kita samapta ing gati sawigaing diri sabab mengko bakal ana tandha-tandha Bratayuda bakal kawiwitan ya kuwi para Pandhawa utusan duta pengawakaning para Pandhawa ingkang rambah kaping telu mala kita kudu prayitna etungen mengko yen ana duta saka negara Ngastina sepisan kaping pindho lah ingkang kaping telu mau wis katandha wiwitan Bratayuda Jaya Binangun ora bakal bisa diberat maneh ger kulup kurupati ing Sri Ngastina Maha Prabu Duryudana alonang ngandika dhaharing sun Werkudara. Oh, matur sembah nuwun tanpa pepindhan tumuntun kula cumadung dawuh ingkang salajengipun. Wis ulun cuming ngatedhake kang kaya mangkono kuwi mula ya kulup sertiti ngati-ati duga-duga digawa. Sing prayitna nggon kita ngitung dutaning para Pandhawa ingkang rambah kaping telu. Wandene ana duta Pandhawa ingkang kaping telu dadi titikan yen to kuwi kawiwitan Bratayuda Jaya Binangun padha kepenakna nggone padha bawa rasa Andrawina jroning dhatel negara Ngastina. Ulun kondur makayangan jongker muga-muga apa kang dadi dawuh ulun iki dadi mbok bundhele ana ing penggale kita aja nganti kita kleru nggone ngitung tumampahing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Niki ngestaken dawuh ulun. Yeah.
Sandya Pala Pandhawa mbiyok gumulung mangung sireng sata Kurawa kambaung kesro katite merut layut sagung proratu ong pun boten wonten srana malih pun boten wonten cara sing kudu dilakoni tan wurunga Pandhawa lan Kurawa badhe majeng wonten ing babaratan Bratayuda. Hyang Bukula Narada sampun paring dawuh menawi wonten tandha-tandha duta pengawaning Pandhawa ingkang rambah kaping 3. Ingkang pungkasan inggih menika katandha wiwiting Bratayuda jaya binangun. Dewa kok ora ngerti rasaning manungsa. Dewa ora iso batin karo atine Duryudana rawuh ning jagat menggegasah karo pikire Duryudana. Ngerti kaya ngono gunane apa dewa dadak ketayalan tekan jagat. Ming arep menehi kabar Bratayuda ora bakal bisa diselaki. Bratayuda kudu kelakon. Pawan wonten dawuh nggir. Pripun? Pripun kahanan kaya ngenten iki kula kudu pripun? Kula aturi paring dawuh. Aduh nyawa-nyawa jimat kula kedah kados pundi. Nyatanipun sampun dipun tetepaken dening para Jawata malah sampun paring dawuh badhe wonten tandha-tandha dumados sing perang ageng Bratayuda. Bodono kados pundi? Ah, nuwun sewu nggih. Saenipun inggih kedah dipun lampahi kok, nggih. Badhe menapa malih badhe kados pundi malih jan nyatanipun dewanipun sampun dumugi wonten ing jagat. Lan sampun paring dawuh bilih Bratayuda badhe kawiwitan katandha wonten duta tigang perkawis. Menawi cara kula sampun ngantos dipun getuni kedah dipun lampahi. Nek ming padha ngucap dilakoni wae iso. Ning kula niki sing duwe sedulur 100 cacahe. Kurawa niku sanak kadang kula dhewe niku getih kula. Nek kanthi padha tekaning pati ana ing perang ageng Bratayuda jaya binangun. Sapa sing kelangan? Kula sing kelangan, kula sing rumoso. Kelangan sedulur, kelangan derajat lan kelangan pangkat. Nek ming padha iso muni dilakoni, dilakoni bayi wingi sore iso ngucap. Kula njaluk iku pertikel, ora njaluk sampeyan kudu mung mili kaya ilining banyu. Nuwun sewu. Menawi saking pandhuginipun ingkang bapa ing kepatihan, sakmenika ngaten kemawon nggih. Gunane apa ngenteni duta pengawakaning Pandhawa ingkang kaping 3 sakmenika dipun gege mangsane digelak wancine. Digege mangsane digelak wancine pripun? Sampeyan aja watun bisa ngucap. Ning niki kahanan sing wigati nek ana para sepuh sing watun iso ngucap. Kula ora kepengin adu arep karo wong tuwa sing ming kakehan bacot ora ana nyatane. Nggih. Menawi cara kula digege mangsane digelak mancine menika sadurunge Bratayuda kelakon kula lan panjenengan disiki laku aja nganti Pandhawa tata-tata. Nek Pandhawa ora tata-tata digecak perang setya kaya ngapa mesti bakal ora bakal bisa nambak lakuning para sata Kurawa nggir. Jagat Dewa Bathara Wawan. Niku sing kula karepke. Duwe iku, duwe partikel, duwe penemu. Kaya ngoten niku sing kula karepke. Ora mung enak-enak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul mangan suguhan. Ning ora di penemu babar blas ming paitan klambi batik. Racak-racake do kaya ngono kuwi. Kula kepengin sing duwe penemu, kula kepengin padha ngulir budi ngasah kadewasan. Kula cocok, kula matuk nek dinten iki disiki perang wonten negara Ngamarta, disiki perang teng Rendra Prasta. Mumpung srayaning Pandhawa dereng sami dugi, mumpung Pandhawa durung duwe kanca, wong 5 digecak wong 100 mesti bakal tekaning pati. Menika ingkang kula kajengaken Yayi. Lho nyuwun pamuten. Menawi caranipun mekaten kula nuwun sewu, panjenengan badhe dipun cacat dening jagat. Panjenengan dadipun pepoyok dening para kawula. Kula rasa gagas perkara-kala dicacat karo jagat dipoyok dening para kawula. Sing baku kula menika golek kemenangan perkara carane piye menika manut kalian kula.
Lah menawi caranipun kados mekaten menika tegesipun Paduka Semlya singlar dhateng jiwaning kasatriyan. Ora ngrembug jiwa kasatriyan. Kula ora ngrembug perkara kula menika satriya napa boten. Wong niku sing digoleki menang. Perkara carane piye? Kudu menang. Duryudana kudu menang. Nek perlu digecak perang negara Indraprastha dina iki uga. Wah, menawi ngaten kula nuwun sewu. Kula mboten tumut-tumut. Kula nuwun sewu menawi caranipun maten kula mboten melu-melu. Sampun ngantos kula menika dipun senggu wong tuwa ora elek-elek karo kadang taruna, teko duwe pakarti ngados mekaten kula mboten tumut. Gawrawu wonten dawuh. Nek pancen sampeyan ora gelem melu, nek pancen sampeyan ora gelem melu-melu perkara niki. Sampeyan ora gelem nderekake apa sing dadi karepane Duryudana. Kula mboten lawa-lawa. Kula mboten badhe anjiat, kula mboten badhe ameksa. Ning saniki kula aturi menggalih piyambak, gunane napa sampeyan lungguh teng mriki? Gunane napa sampeyan jagong teng mriki? Nek sampeyan ora nglojongi pakartine Duryudana. Upama sampeyan kula anggap sampeyan iku lair ndedheple ing Astina, ning batin sampeyan ngemuli Pandhawa, napa mboten lara ati sampeyan? Mumpung durung ana ucap sing metu saka tutuke Duryudana sing ngelokke Ratu Mandura, sampeyan mang metung aja nganti kewirangan teng mriki. Apike pripun? Apike kula tak bali teng Mandura. Bungudoro. Wonten dawuh, Ger. Sampeyan pini sepuh? Nggih, nggih. Kira-kira kon ana kula ndek penemu ngepuk perang teng negara Indraprastha cocok napa mboten? Cocok ora, Kakang? Cocok. Niki lahir batin, Dok. Lahir batin, Dek. Batin sampeyan ning kampung bebeda kula to. Niku wae ajeng kula aturke ning kedisian sampeyan. Oh, ngoten. Nggih. Kula duwe ego penemu tinimbangane kedisian luwung disiki nek cara kula ngoten. Oh, nggih. Nek ngoten sampeyan saguh dadi senopati. Ha nek perkara niku mengke riyen. Saguh mboten. Nek ora saguh tegese sampeyan iku ora mbilani karo anak-anak sampeyan Kurawa. Nek ora saguh sampeyan padha karo ngembruke negara Ngastina. Saguh napa mboten? Mungsuhe ming para Pandhawa 5 lho. Pandhawa niku jare murid sampeyan. Ning Pandhawa luwih pinter tinimbang kula. Ning sampeyan ngerti keringkianing Pandhawa kaya rembug sampeyan ngarep. Oh iya ya. Nggih. Saguh. Saguh. Madeg Senopati. Madeg Senopati Teter. Nggih. Pun boten nonten. Non pun boten nonten. Sampeyan beli biyen seneng sapa mereka. Wah, banyak. Hobi. Ha nggih. Nggih nggih nggih. Nek ngoten diketapake para pusata Kurawa. Dipati kula piyambak sing ajeng nggepok perang negara Ngamarta. Pandhawa ajeng kula pateni kabeh. Nggih, ning nika mboten mung kandhek wonten ing pangucap lho kababar dadi pakarti. Lho, mestine ngono. Pendhita menika mboten kenging mencra-mencre kaya banyu tumumpang godhong mencle. Sentre. Sentre. Nggih. Ora kena blendra-blendre. Nggih. Diestokke. Kula estokke, krestake. Pamadaryo, wonten timbalan. Budhal kang padha sibuk. Kadang kula soto Kurawa kan ngrampit gegaman gecak perang negara Ngastina. Nek nengestaken dawuh pamit mandal pasilan. Sing ati-ati jaya bocah cilik Bodono. Wonten dawuh, Ger. Kula duno. Wonten dawuh, Ger. Kula dri ngawat-awati lampahing para soto Kurawa. Nek perlu sampeyan kula dapuk minangka dadi senopati. Oh, inggih nengestaken dawuh. Mangke kula ngaturaken jangganipun Pandhawa gangsal. Aja sok janji ta. Senengane kok ngaturke sirahe Pandhawa 5 kelakon we urung aja sok janji. Ketoke bengi niki Pandhawa mati Dipati. Oh. Ketoke. Nggih. Mula aja sok janji sik. Nggih, nggih pun. Kok sampean iso kaya ngono mergane napa? Mergane pun bola-bali kula mangan walang bengi niki Dipati. Leban klebon. Kaya jenenge we neng sawah kok ya. Dadi ngapa nganti dalang kok sangune kok baikon. Neng, ya mbok isemprotke sampeyan. Seneng nek sampeyan mendhek kula mendem. Nggih mboten. Ngestake dapat duka anak Prabu Duryudana parang yen pamit madal pasilan. Surtayu. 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 Kadangipun Kakang Dimas Surtayu.
mbok coba jawilen wong ora tau melu sowan kok sowan. Sor nuhun wonten dawuh. Wah, kaget kula. Ah, oh, panjenengan bocah ora. Prandek pun oleh dandan ora kaya-kaya wae. Ming ngarep turu. Kekeselan lemu dadi den mase brota apa piye? Mboten, Mbah. Angko dadi ngono iku anjur keturon. Nggih. Surtayu, wonten timbalan. Budhal nang padha sembah ingsun ku ndur ngedhatun. Nonon parmatal pasilan, sing ati-ati aja kaya bocah. Pacarian putra lamun kawekasan ya kawis sanggeni maya wis sanggeni maya Wisnu Pratinta ngok wis sanggeni maya Wisnu Pratinta Gandeng wis pamit Kanjeng karo Kanjeng Eyang Ananta Boga lan Kanjeng Ibu Naga Gini nggonku bakal metu ning dedaratan ing wigati bakal ngabekti karo pupundenku para Pandhawa. Mongko nyatane kabar sing tak tampa yen to Bratayuda wis nyaketi Bratayuda wis mungkari ngenteni wahyaning mangsa kala. Ora lega rasane atine Antarjane ora ngabekti karo wong tuwa sarana aku ngorbanake lawan awakku kanggo kamenanganing para Pandhawa. Syukur bagi para Pandhawa bisa nampa marang Antarja kadhapuk dadi senopati. Dadi sarana nggonku bakal njunjung marang derajati wong tuwaku para Pandhawa kabeh. Nuwun sewu Prabu. Kanjeng Rama Jodipati Kanjeng Paman Madukara kula ingkang putra pun Antarja ingkang sowan ngabdi antara ngersa Maduka Kanjeng Paman. Yeah!
Tan samar pamoring sukmo sinukmaya sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup. Om lho iki kaya Kakang Antarja. Ya Dimas, lha kok iki malah adikku lanang Wisanggeni karo Antasena. Iya Kang. Oh Kang, aku bareng karo Wisanggeni. Si Adi arti ndak menyang endi ae. Ngerti yo. Satemene aku wis arembuk karo Kakang Antasena. Gandeng aku karo Kakang Antasena iki suwijining putra Pandhawa. Ingkang beda karo putra-putra liyane. Tegese beda piye? Kakang Antarja prisa dhewe. Aku kuwi ora iso ndodhok, aku ora iso tata krama, aku ora ngerti unggah-ungguh. Mongko dina samengko wis mebar warata. Wis mebar yen to Bratayuda wis nyaketi. Iya, pancen kepara nyata. Lah, aku karo Kakang Antasena kuwi duwe penemu. Yen ora ngabekti karo pepundhen Pandhawa srana nyramakake uripe awake dhewe kanggo kamenanganing para Pandhawa, sesuk kapan meneh awake dhewe bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa, ya wong tuane awake dhewe para Pandhawa, Kang. Mula aku arep Wisanggeni iki janjane arep sowan negara Ngamarta. Arep matur karo pepundhen Pandhawa. Nek entuk aku arep Wisanggeni arep madeg Senopati sesuk mangsane Bratayuda. Upama ta ora, aku arep nyadong timbalaning Kanjeng Prabu Darmakusuma. Kewajiban karo Wisanggeni kuwi entuk kewajiban apa? Ngono lho Kang. Dimas, kowe tak kandhani. Yen terus jatine Antarja ya kaya mengkono budal saka ing jangkar bumi. Pamit karo Kanjeng Eyang Ananta bugolan Kanjeng Ibu Nagagini. Niatipun Kakang uga bakal sowan marang negara Ngamarta. Ingkang wigati mung bakal nyadong dawuh timbalaning para Pandhawa. Kewajibaning Antarja iki sesuk apa lan aku diwenehi pakaryan apa marang para Pandhawa yen terus dumadi perang Bratayuda Jaya Binangun. Wah, lha dalah. Yen ngono padha bareng saklakune awake dhewe Kang wis. Aja nganti katon menah yo. Padha bareng-bareng mlaku budhal marang negara Ngamarta. Yo Kang yo, bareng karo aku wae karo Wisanggeni. Aja nganti pisah wong niat yo padha. Ayo Dimas tak tutke yayi kadhangku Wisanggeni Antasena. Antasena, Swatama dasar pranyata. Ora minggat tebak dadawane marganing patimu candhak cacahke Kalanjana. Wah, cangkemmu. Ayo, mati. Pecah dadamu. Kilo apa? Antasena? Padhe Durmagati. Jale sing maju Antarja. Aku barang yono. Lombongan. Ayo kencang Bratayuda, gege mangsa gelak wanci. Ngalahke Antasena Antarja iso ketemu karo para Pandhawa. Ora iso ngalahke Antarja karo Antasena. Ana wong tuwa tak jantur ndase. Waduh. Ngeli. Apa? Ngeli. Ngeli apa? Ngeli. Medeni lho. Ngeri. Ngeli. Sing dadi nyatane Pakde. Matek dening aku Dibano. Hoi! Modal. Hop! Modal. Pecah dadamu semplok. Jajan. Kejepe oleh penyakit. Ayo nggawa Wadyabala. Oh, anu. Wis nggawa. Pusaka. Ah, nek omong dipikir.
ngantuk tau kan? At! Model! Model! Eh, gilaan lapa kok. Gila cindasmu tiba no. Model! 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 Bisa? Kecil aku. Aku wong tua tadi no. Nek nganti oleh tok wales. Wilang bebalang tenang. Ayo gage, warisan aku. Wait. Pate Cundhoko Dewa, monten dawuh Gusti, Gusti kula. Prabu Naga Yaksa lan Wadyabala kabeh negara ing Guwa Penatas. Ngugemi marang Nawala ingkang wis ndak tampa saka sinuwun Prabu Duryudana. Yen to aku kinen sabiyantu marang panjenengane nggone bakal napaki perang gedhe Brata Yudha Jaya Binangun. Mula aku njaluk penemumu wadhe kepiye munggo nggonku bakal nyaguhi lan orane apa kang dadi ngendikaning Nata Ngastina. Sinuwun. Miturut abdi ingkang abdi ing kepatihan pun Cundhaka Dewa. Samangke saking pemanggih kula menapa ing dipun ngendikaken sinuwun Duryudana lumantar Nawala. Saenipun paduka sendikani jernyatanipun menawi mangke Kurawa saged ngukup kemenangan. Tanwandi paduka badhe kathah sumitranipun lan sak mangsa mbok menawi sak mangke negari paduka ketekan parang muka tuwin mengsah. Prabu Duryudana sakurawanipun tartemtu uga badhe paring bebantu dhateng paduka Sang Nata Prabu Naga Yaksa. Yo. Yen pancen kaya mengkono, aku mengkari manut apa ingkang dadi karepmu te. Yo ming jroning Nawala. Ditulis dening Prabu Duryudana, aku ora dikeparengake tedhak ana ing negara Ngastina. Nanging supaya nyaket negara Ngamarta disiki ngepuk perang negara Ngamarta ora susah ngenteni Brata Yudha. Toga wonten dawuh milung. Siap juragan. Piye munggo penemumu babakan perkara iki? Oh, nek kula ya ora matuk, kula ya ora cocok. Ya nek sing apik niku ngenteni perang gedhe Brata Yudha dumadi nek panjenengan ajeng bantu ali Prabu Duryudana niku kula nggih matuk monggo-monggo mawon. Nek panjenengan terus nuruti menapa didhawuhake Prabu Duryudana kinen jujuk teng negara Ngamarta nggih ki mangsa nggelak wanci perang gedhe. Kejaba siji panjenengan menika nerak pacak nerajang pewaring dewa angka loro. Nuwun sewu, sewijining nalindro ngepak perang negari sanes menika kudu wani mbuang layang penantang. Ya lung. Ha iya, kuwi jenenge lagi satriya. Ngepuk perang negara liya kok tanpa mbuang layang penantang niku tegas sampeyan dianggep ratu sing cireng getih wedi mati. Ratu sing duwe rasa miris, satemah maras, sabab bakal nyumurupi muncrating marus. Loh niku. Monggo nek ajeng kepuk perang negari Ngamarta monggo mawon ning buang layang penantang. Nggih mboten kok arep kepuk perang negara liya kok malah buang uwuh. Niku tegese mboten cocok karo kanyusenyatan. Ya gegek ya. Iya. Piye Pate nek cara kula? Sampun ngantos ndaraturipun Togog jernyatanipun Togog menika namung batur, Togog menika namung gedibal. Togog menika namung panakawan. Menapa inggih paduka Gusti kula sanata badhe pitados kaliyan aturipun Togog ingkang saknyatanipun menika dereng kantenan leres lan botenipun. Ngono ya te inggih. Ya yen pancen kaya mengkono. Dina samengko ketapno para wadyabala, Togog wonten dawuh njaluk pangapura yen to aturmu dina iki ora tak gugu. Oh nggih mboten dados menapa. Sing jeneng batur niku pangembating catur ya lung. Ayo.
Elek-elek kalau Ratu Gustina Iwadine mboten diagem nggih mboten napa-napa ning nek enten bobol boroting lelakon mang tanggung dhewe. Enten nabang biruning kahanan lelakon sampeyan mang rasake dhewe. Yo mengko aku ingkang bakal ngrasake. Cundaka Dewa wonten timbaring adawu. Tetapno para wadya balaya budhal marang negara Ngamarta nggih kimangsa gelak wanci. Gecak perang negara Ngamarta inggih monggo sinuwun kula dherekaken hayo wate Cundaka Dewa. Tindak kepet-kepet panjen bilung iku ora ngajar wong cethok dijaluki minyak kok dikeki minyak panas woe ladal kok wonten dawuh kaya lungguh ning nganglo ora mengke nek pun coklat rak mateng. Wah, janura. Iki nek ora sampet tegek sing kaya minyak. Kudu tanggung jawab lho. Ngedemke. Ayo digelak lakune praktek. Praktek negara Ngamarta kok mumpung tersih panas. Awe kula derekake iya kuwo lajara setan lara. Oh
Wis tutup ledo gojek. Sampun, Pak. Sampun, Pak. Pak. Napa-napa niku sak madya. Iya. Mboten perlu kekatan, mboten perlu kesidikan. Nek kokean niku wong mangan niku urane rong piring kok mangan 5 piring ya mesti muntah-muntah. Dadi gojek ya sak madya. Ora perlu kokean, nek kira-kira cukup ya wis. Bagus, bagus. Aku seneng. Kowe duwe penemu sing kaya ngono kuwi. Napa mawon niku nek kekatan stok bakale ora apik. Iya. Lah niki terus ajeng ngrembug menapa, Pak? Kowe karo aku le nderek kendaramu Pandhawa wis puluhan taun. Nganti dina iki aku wis entuk sasmita yen ndaramu Pandhawa bakal nyabrang perang gedhe ingkang winastan Bratayuda Jaya Binangun. Mula ora aneh nek akeh para putra, para punggawa tamtama senopati ing padha rawuh ning negara Ngamarta. Niate mung kepengin ngatonake dharma bektine supaya tinuding dening para Pandhawa madeg senopati apan kuwi ingkang dadi gegadanganing para satriya. Lah terus kaya awake dhewe iki minangka dadi panakawan. Awak dhewe iki minangka dadi batur. Mongko Pandhawa arep nglakoni perang ya kuwi Bratayuda. Nek miturut aku iki kowe karo aku ya ora kena padha menak-penakan. Ora kena padha sak kepenake dhewe ning bantu Ndara Pandhawa anut kabisane awake dhewe. Yen awake dhewe iki batur ya bantu piye supaya prajurit kuwi ora kekurangan sandang utawa pangan, ora kekurangan unjukan butuhake. Unjukan sarta daharan kowe karo aku ya wajib nyawisake. Mula sing jeneng menungso kuwi gegayuhane mung manut karo kabisan. Manut karo ngukur karo derajate dewi-dewi. Nek derajate kaya kowe karo aku ya wis apa anane bantu ya sak gaduking kabisane awake dhewe aja duwe pepenginan sing di luar. Tenan ora, wis omongan kedawan iki terus kata-katane kentekan iki terus ming sak jabaning kabisane awake dhewe. Karepku ngono kuwi to, Le. Miat langen ning kalanggiwan akar pandan moncar ong tinon ler kekonang surung soro tetan padang kasoran pacaring purnaming kekono dasari mongso katigo wetro ngapa pak jane kula niku duwe impen. Impenmu apa? Impen kula mboten perkara kula menika turu terus nglakoni impen mboten. Sing kula aturke impen niku gegayuhan, Pak. Gegayuhan sing piye? Gandeng pendak-pendak bapak pus prisa piyambak nek kula niku arep ming panakawan ning kula duwe keprigelan olah kridane ngaprang. Wis mulawali kula menika ketemu karo Kurawa, kula ngakoni perang karo para sata Kurawa nyatane Petruk tekan semriki ya slamet ya urip. Kese Petruk niku ora ketang sithik duwe keprigelan ing babakan ulah kridane ngaprang. Lah terus kula kok duwe gegayuhan, Pak. Gegayuhan apa? Kula kok kepengin matur ngersani karo Punden Pandhawa. Kula kok kepengin sak ora-orane didadekke prajurit, sak ora-orane didadekke manggalaning prajurit utawa kula malah luwe diparingi pangkat. Syukur bagi nek Petruk niku iso ngukur karo ketrimaning urip. Kula pengin dadi senopati ngaturke labuh bektine awak kula dhateng punden-punden kula para Pandhawa, Pak. Mari koten prayitna semuriris. Semuriris eka balik titiyani gandayani. Petruk. Lagi mingkem lho lek ku omong. Wong ki ngukur karo derajate, ngukur karo kabisane. Lah wong kowe ki ming batur. Kowe iki ming panakawan ya bener, kowe iki tau tate Bandayuda perang karo Kurawa. Tau tate tak kongkon kowe nemu alangan kudu
adu atos sing balung leting kulit karo Kurawa pendak-pendak kowe iso menang. Ning iki Bratayuda ora sak lumaing wong perang. Apa kira-kira kowe iso lan iso dijagake upama entuk pangkat saka para Pandhawa? Pak. Napa salah nek kula iki gegayuhan sing luwih dhuwur? Para nimpuna sampun sami nyebataken yen kowe duwe gegayuhan kuwi yen iso sak dhuwuring langit gegayuhanmu sak dhuwur-dhuwure. Upama tiba ora tiba ning ngisor, nanging isih tiba ning dhuwur tegese mboten ambleg urip kula. Upama kula niku didhapuk dadi senopati tenan, wah kaya ngapa senenge atiku. Kula ora arep awel karo uripe Petruk, ora arep awel karo kahanan kula. Kula ikhlasake. Nek pancen Petruk kudu tekaning pati, Petruk kudu sirna wonten ing Bratayuda, kula mboten napa-napa. Ikhlas. Patine Petruk, patine Panakawan ning para Pandhawa ngenami Petruk kinarya rabuk kemenanganing para Pandhawa. Wah, sumpah lahir batin, Pak. Sekjane sing gawe urip kula mboten ajeng awel, kula ora arep ngrundel. Ning kula ikhlas lahir batin, Pak Semar. Anakku, anak. Ya, bapakmu mengestoni ning sing seneng wong perang kuwi kudu duwe daya kekuatan. Mula sadurunge kowe suwan ing negara Ngamarta kowe tak tundung Petruk. Loh, malah ditundung pripun? Golek ana pertapan sing aran Pertapan Tejo Kinurung kuwi kancaku. Penditane kuwi sumitraku ya dulurku. Jenenge Begawan Tejo Sumirat. Kabeh gegayuhanmu aturna marang Begawan Tejo Sumirat. Nek lumrah wis ngerti kekarepanku, kowe mesti engko bakal entuk pusaka pirang-pirang kena kinarya godhong ngonmu bakal nglamar dadi tamtama utawa dadi pengareping bintara ning negara Ngamarta. Nyuwun pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan. Semare koten prayetna semulires. Wah, Petruk yo aleman ki yo ngapa ta ya? Ora apa-apa, wong sing jeneng duwe gegayuhan kuwi becik kok nala garing. Nggih. Bagong pengen dadi apa? RT. Malah medun ora. Wis ben. Ora usah digagas. Muga-muga gegayuhane Petruk iso kasembadan. Ayo tole menyang negara Ngamarta. Monggo Pak kula dherekaken. Nggih Pak, monggo kula dherekaken. Siji pincang siji joget angel. Oh,
Sip bindo kumbang bindo kumbang hanga caping tawang soso hangin Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng iki ono wujuding kono kawan prapto ning pertapan tejo kinurung iki sopo nyun pangapunten menemban semu kalapatan diagung pangaksami kulo namung maos wonten ing gepura ingkang mapan wonten ing sak jawining pertapan wonten seratan Jawi Kino ingkang tulisanipun Pertapan Tejo Kinurung. Mila tumunten kula lajeng sowan patuko penemban menapa para saestu panjenengan menika ingkang peparep Begawan Tejo Sumirat. Iya. Aku Begawan Tejo Sumirat dene kowe sapa kisana? Nyuwun pangapunten sowan kula dipun utus dening bapak kula. Lho, bapakmu sapa? Bapak kula naminipun Semar Badranaya. Ngendikanipun gadah rencang pandito wonten ing pertapan Tejo Kinurung panapipun Begawan Tejo Sumirat kula putranipun Bapak Semar nami kula Petruk Penemban ilah dalah jagat diwa Bathara Kakang Semar ora lali aku kelawan kabecikaning Kakang Nayantaka ingkang wis mataun-taun srawung kelawan aku Petruk ya senadyan arang-arang ketemu nanging tansah ngerti marang kahananing ruwang kuwi becik-becike wong ana ing jagat nggih matur sembah nuwun panjenengan sampun pirsa ya kowe Petro nggih anake Semar iki kasinggihan mekaten bapakmu utusan kelawan sira ana pari gawe apa mboten dipun utus nanging panjenengan kula menika dipun tundung sowan wonten ing pertapan Tejo Kinurung wigatosipun rak ngaten perembane estunipun kula menika rak dados abdinipun Pandhawa menika sampun mataun-taun, puluhan taun mbok menawi wiwit Pandhawa menika alit ngantos sak mangke sampun sami sepuh. Para Pandhawa menika badhe nglampahi kodrating jagat ing winastan Bratayuda. Inggih menika perang ageng antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Ya, aku wis ngerti lan wis krungu. Apan kuwi dadi tetondo pungkasaning jaman Pandhawa lan Kurawa. Nggih. Nah, kula niku rak ngimpi-impi. Pun pinten-pinten dinten nika kula pengen matur karo bapak ning kula golek wektu sing pas mergo bapak niku lambi atine ora iso dicekeli. Tegese nek dong lega niku panjaluke anak ya dituruti, nek dong boten lega niku arep mung menjaluk sithik mawon ora bakal dituruti. Iya Petro. Lah dilalah. Kala wau kula matur karo bapak niku penggali bapak nendeng lega. Tumunten kula nyuwun Pak kula niku jane ora mung kepengin mbelani Pandhawa kanthi ngrumaosi kula menika jejering Bathur ning kok rasane kaya kepengin mbelani para Pandhawa luwih saka jejering Bathur. Mula kula tak matur karo para Pandhawa nek kula mbok menawa didadekke prajurit Tamtama utawi Bintara sak mangke kula nderek majeng perang sageta nglabuh
labet dateng kemudian kula para Pandhawa. Terus bapakmu ngendika piye, Petro? Bapakne ngendika apik kuwi. Ning tak jaluk sangwa sing komplit. Aja kok kowe arep golek iwak mongko ora sangu jala. Kowe arep tuku sandangan mongko ora sangu duit. Mengko ndak kewirangan. Kowe arep maju perang ya kudu sangu jaya kawijayan. Lah kersane bapak sowan nang kancaku Begawan Tejo Sumirat nang pertapan Tejo Kinurung. Nyuwuna daya piandel saka Begawan Tejo Sumirat supaya kowe diparingi daya piandel nek upama kowe ditampa minangka dadi prajurit negara Ngastina utawa luwe-luwe syukur bagi ketrima uripmu ditampa dadi senopati. Wewe sangu komplit gini bakal matu maju neng babaratan Petro ngatur menikah nanti nih bapak. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lirkin canging risang mawe gandrung mas tu nomo sidam sekaring bawo nolanggeng kakang Semar ya Petro opo kang dadi aturmu wis ndak tompo. Mula gandeng kowe kuwi asale saka Panakawan lan kowe kepengin dadi prajurit ana ing negara Ngamarta. Ndak udaneni apa kang dadi penjaluke bapakmu lumantar sira Petruk tak paringi pusaka. Celu cacahe siji wujud pusaka gobang aran Kiai Tundung Nyawa. Angka loro kantong pangan ingkang aran Nyai Bogo Sarono. Tegese lamun kowe dadi pengareping prajurit yen prajuritmu padha luwe ora usah dadak kowe olah-olah cukup Kiai Bogo Sarono mau mbok watek bakal iso nganakake dedaharan kanggo para prajurit nggih dening ngangka telu budhalmu marang praja Ngamarta ndak kanreni prajurit pujan saka Begawan Tejo Sumirat sewu cacahe ing padha mbiyantu Petruk wah matur sembah nuwun tanpa pepindhan penemban. Lajeng samangke monggo latri maringaken sakpurnane ulun paringake kelawan jeneng para Petruk budhala marang negara Ngamarta. Nun nggih, ngestakaken dawuh panembahan nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik kono kawan. Petruk kantong bolong. Panggraitan Kiai Semar Badranaya cetha ora supe karo kahananku ora lali marang kahananing Begawan Tejo Sumirat ya tak bali marang asal mula bukane gandeng wis bisa nyangoni pusaka kelawan Panakawan Petruk bali marang asal mula bukaku lan bali marang asal kahananku. Kelawan apa sejati nih aku Petruk aku Jim Solontoro Gandarwo Moyo ya Gandarwo Rojo Bali bangsaning Jim kowe ingkang dadi anakku Petruk tak sedo muga-muga kelakon penjang kamu aku tak bali marang asal mula bukaku Petruk wah
kong Koko Prabu pengayoman kulo ingeng sekawit ingeng rayi nedyang rembak perkawis Broto Yudo Joyo Binangun anggenipun maduka Kanjeng Koko Prabu sampun kadhapuk minangka dados pujangganing para Pandhawa ingeng tansah ngampingi dhateng para Pandhawa namung emanipun teka menika ketingal rawuhipun Koko Prabu Mandura mugi kan supetno semanten langkur biyen langkung prayogi menawi kula badhe nyuwun priksa menggah menapa to wigatosipun Koko Prabu Mandura kepareng tedhak wonten ing Amarta yo ngelingi kanthi Baladewa durung mesti melu para Pandhawa kula luwe picik takon ana dhisik apa wigatine boleh kakangku nggone tekan negara Amarta. Sopo ngerti yen to rawuhe bule kakangku menunggu dadi mata pitaning para Kurawa nggone bakal metung kekuataning para Pandhawa. Werkudara, bule kakangku piye? Aja kaduk ati ajrone menapa. Kresna, kula wonten maring dawuh. Ora usah mbok dangu. Pun kakang wis nampa sabdane Kyai Prabu Darma Kusuma. Monggo pun kakang apa to sababe dene sowan marang negara ing Amarta. Tan ana liya kejaba mung Kyai Prabu, mugi keparenga kula munjuk atur. Koko Prabu, kula sumanggaaken maduka Kanjeng Koko Prabu. Ngemuti bilih nalika semanten kula tinimbalan sowan wonten negari Ngastina. Wigatosipun rembak perkawis perang ageng. Namung nyatanipun jebul. Sakmangke ketingal awonipun para Sata Kurawa. Ketingal julukipun Paman Sengkuni, tuwin angkara murkanipun Bapa Durna ingkang boten nilar dhateng watak candhalanipun Kyai Prabu Duryudana. Wekasan dinten sakmangke sampun sami tata-tata. Nedya anggecak perang negari Ngamarta ngrumuyini tumapaking perang ageng Bratayuda nggih gemangsa gelak wanci mila sampun ngantos sak mangke para Pandhawa karepotan kula suwun kanthi sanget tata-tata samapta ing gati sawijining diri sak mangsa-mangsa Kurawa prapteng negari Ngamarta yayi. Sowan mongko tanpa timbalan. Siwa Ndarawati ya. Ana apa? Aku pengen matur kelawan Siwa Ngamarta. Ya, gage matur. Siwa. Sewu-sewu kalapatanipun kalputane putramu Ndarep Sila Geni, aku nyuwun mangapura. Wisanggeni ora dadi ngopo. Wisanggeni ening apa? Mong pengen munjuk atur lan manjehake kelawan kewajibanku. Gandeng iki Bratayuda wis meh tumapak
aku nyuwun dawuh. Gandeng Wisanggeni iki pinanganing putra Pandhawa ingkang aku rumangsa ora duwe tata krama lan unggah-ungguh. Nggonku bisa ngatonake kabecikan sarta njunjung kelawan asmaning wong tuwa. Ya mung aku kudu besok bisa dadi senopati ning negara Ngamarta ngrabaseng para sata Kurawa bareng kalau kadangku tuwa Kakang Antasena wa. Wisanggeni, si Wandarawati piye? Yen kowe takon babakan kuwi aja takon karo wakmu Puntadewa nanging aku ingin bakal meneh wangsulan. Siwa Ngamarta Siwandarawati pengendikane bakal tak pundi dadiake jimat syukur. Kowe tak kandhani ya, Nggih. Yen kowe anakku Wisanggeni karo Antasena maju ning paperangan ora nganti telung kedheping paningal Kurawa ludes keles tanpa sisa tegese Bratayuda mengko Pandhawa ingkang ngukup kemenangan kuwi ingkang tak karepake nanging ora padha karo kudrating dewa. Kang mangkono sira kula mung bakal gawe wiranging para Jawata. Lah terus kananku sesuk piye? Sesuk ana lakone dewi. Wisanggeni lan Antasena cinipta ana ing jagat pancen wis kinudrat dening panguwasaning Wang Asih Prana. Ana mungsuh ing kudu mbok sirnakake. Mungsa kuwi ngono tak sirnake sapa? Bareng kalon kadang mutu ing randu gumbala ya si Antasena. Sesuk Wisanggeni bakal mateni Betari Durgala lan Bathara Kala sadurunge tumapak perang Bratayuda. Kanthi cara mengkono Pandhawa ora ana ing bakal ngiri godhong ngene nglakoni perang gedhe Bratayuda. Ngono wae. Iya. Antasena ya ngono. Ya, padhi aku mengkari manut. Kanthi mbok lakoni kewajibanmu nganti tuntas iku wis dadi pratandha lamun Wisanggeni lan Antasena wis labuh kan para Pandhawa. Nang yen to kowe ora gelem leksanani kewajibanmu, ateges kowe weya marang sesanggemaning para Pandhawa tumrap atmajane aran Wisanggeni lan Antasena, padha karo kowe nyelaki dawuhing wong tuwa, kang mangkono sira ora bakal kelakon junjung lawan asmaning wong tuwa. Ya, si Wandarawati. Yen to pancen kowe mengkono aku mengkari manut kundura marang kasatrianmu dewi-dewi. Sesuk wayaning mangsa kala bakal katondo Wisanggeni njaluk pamit po. Madung dawuh. Wah ora bulajeng kawontenanipun ingkang putra pun Wantarja kados pundi ngemuti bilih kula menika ora ditebi papan kula kalian para Pandhawa. Tartemtu mboten saged caket kalian putra-putra sanesipun Antarja wonten timbalan. Sesuk wayane mangsa kala wis nyaketi Bratayuda tiling-tilingna karnamu kowe bakal tak timbali. Nggih, ngestaken dawuh. Bali dhisik niki, ngestaken dawuh. Nuwun sinuwun. Yata laruta saking Gudha Sang Kuru kula. Yen namutusa Sang Sri Petruk nggih. Lah ngopo Petruk? Apa ana perkara? Mboten. Kula suwan sen pamundhen kula para Pandhawa. Syukur bagi sinuwun Kresna lenggah mriki. Iya. Estunipun menika namung merentul saking manah kula sinuwun menawi kula dipun lepataken kula mboten menapa-menapa, upami atur kula menika dipun tampi, kula ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Kula menika ngrumaosi derajat kula menika namung batur, kula menika namung ponokawan, ming tukang momong. Iya. Ning sareng caket kalian Bratayuda lah kok raos kula menika dipun tetangi. Rasamu kan tetangi perkara apa?
Kula menika nderekke pundhen Pandhawa pun dangu. Kula nek Pandhawa badhe nggadahi damel perang ageng menika raosipun kula niku pengin ngetingalaken labuh labet kula dhateng pundhen kula Pandhawa. Srana kula menika mbok dipun inggahaken derajatipun dados prajurit menapa tamtama menapa bintara supados sak mangke kula saged majeng wonten ing pabaratan sinuwun. Gunjang kancing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung ing Petro nun nganti didodok kepulungan iki ngatese kowe iki derajating batur pono kawan lah kok merentol pamikirmu kok kepengin labu labet kalian para Pandhawa ning kowe ngerti ora pitukane wong maju perang kuwi mung mati lho Petro cilik loro gedhe tekaning pati lah kira-kira apa kowe ikhlas karo nyawamu eh mboten ikhlas sebab napa to sinuwun sampun kula ikhlasaken urip kula ya wis suwe kula urip ning alam padang menika pun dangu upama kula menika pejah bantu kalian para Pandhawa pejah kula menika mboten sia-sia mergi kula bantu karo bebundhen kula ngantu ali juragan kula malah kepara tumrap kula wong sing ora wani bantu karo kabecikan sing dilakoni dening para Pandhawa ndelik meringkos mergo ora wani perang niku kula anggap wong wadon pepinjungan uripa ora ana gunane mila samono tetepaken kula tetep kepingin nglamar dados sakboten-botenipun gadah pangkat supados sak mangke kula menika saged majeng wonten ing pabaratan sinuwun. Petro, nun. Yen upama kowe tak dadekke pengareping prajurit piye? Niku ora guyon sampean ora. Lha niku mengko pengin dadi prajurit, ning kowe tak dadekke pengareping prajurit. Malah pangkatmu ora baen-baen. Pengareping prajurit ana negara Ngamarta kuwi katelah pangkate jenenge jenderal. Weh, jenderal kancil apa? Ora sembrono, kuwi tenan. Lho, estu napa? Iya. Terus nek niku estu kula ajeng dinampake kula nderek. Kowe tak wenehi sandangan Petruk. Sandangane kaya ngono apa? Ayo melaku. Niki sampean iku mboten guyon ta sinuwun ora. Kuwi tenanan. Kowe tak wenehi pangkat jenderal jenenge Jenderal Kantong Bolong. Wah, Petruk ngleleng. Jenderal lele. Le dengkul mlocot kuwi yo lali aku. Sinuwun Mandura ya nek kele ora. Wis yo, kowe dadi pangareping prajurit. Aranmu Jenderal Kantong Bolong. Nggih, matur sembah nuwun. Kula ingkang sowan sinuwun. Gareng apa ya pengen dadi jenderal amboten. Pun kula tak isah-isah mawon teng mburi. Malah ngrekoso dadi prajurit ketembak malah modyan. Eneng apa lho Gareng? Wah, kula wau jagi wonten tepis wiring negari Ngamarta. Mboten kanthi kanyono-nyono. Jebul wonten satunggiling Nalendra Yaksa ingkang ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirwikara. Sangke negari nggawa penatas namunipun Prabu Naga Yaksa. Ingkang kuwuh-kuwuh anggen sak perang negari Ngamarta miwiti Bratayuda utusanipun Prabu Duryudana. Wah, widak mutar. Piye iki? Wong lagi diwisuda, lagi wae rampung dadi pengareping prajurit. Ana kahanan geger kaya ngene kok malah merem lho. Lho, sinten to niki? Petro ngono kok. Wah, gleleng bocah nek ketrima uripe. Truk. Truk. Tangi. Lho, Gareng. Heeh. Basa karo kureng. Basa ngapa basa? Jenderal.
Jenderal dekok wah. Aneh-aneh ora. Iya, iki wis tak wis sudah dadi jenderal pengareping para kawula. Aneh pancen nyoto kowe dadi jenderal nyeramake uripmu marang kemenanganing para Pandhawa ana kraman kok micek iki jenderal apa kuwi? Kraman apa rek? Ah, buta ngamuk. Weh, ladan. Doro wis apa Narendra nggawa penatas Prabu Nagayaksa mluru perang ning negara Ngamarta dawuh timbalaning Prabu Duryudana nggih kemangsa nglak wanci Bratayudaya endi Pandhawa kokope getihe. Ayo amuk Suro Mrata Jaya Mrata wong bagus sapa Raden Janaka wis apa Nagayaksa utusaning Prabu Duryudana sumitraning Ratu Ngastina bedah Ngamarta ngukup kemenangan Prabu Duryudana. Siap 86. Oh iya basamu rasane dadak werna-werna to. Nggih pripun? Iki kanggo ngatonake dharmamu karo para Pandhawa. Nggih. Ora iso mateni buta kae, teges kowe mentala karo patine para Pandhawa. Ayo tak jajal kaya ngopo kesaguhanmu. Siap. Boy, pengareping prajurit Ngamarta, aku Jenderal Kanthong Bolong. Wah, ada jenenge kaya gethuk, gethuk dengkulmu lancar. Ayo, Petruk iki ning dadi pengareping para prajurit. Wah, kowe wing para kawan minggat to, kowe sing minggat. Wah, gagelak limpamu dupak sepatu. Ayo amo. Ojo pamer. Kowe wani kemula sara karo Petruk. Ketiban gobang Kyai Tundung Nyawa. Ora sirna margolay aja dundang ponokawan Petruk barat. Woi!
meregah penggalih Lurah Petro Kantong Bolo yang wis pinaringan pangkat dening Nata Durawati nalika semanten Prabu Nakayaksa den gulung dening Lurah Petro paran dening mangke saged kini pataken wani Petro nyaut gobang tundung nyawa den sabetaken mestakaning Prabu Nakayaksa paran dening mangke Prabu Nakayaksa saged nyaut jangganing Jenderal Kantong Bolo temah babar satrining wujud bali marang asal mula bukaniro Prabu Nakayaksa sirna Margalayu. Nyandangi kula ming sulapan to. Sulapan piye Petro? Lah kok men disaut karo buta? Lho, butane piye? Mati. Kula duduk nganggo gobang ya itu ndung nyawa, pecah sirahe. Ning butane iso nyaut guru kula wut ngoten kok. Sandangan kula kok mreteli dhewe-dhewe do ilang. Petro, nun. Apa ingin dadi penjangkamu wis kelakon. Nanging tetep kodrating jagat sira kuwi tetep ana kawan. Nggih. Wis tampanan lakon iki kanthi ikhlas. Ning saora-orane wis tau ngicipi dadi tamtamaning prajurit, tau ngicipi dadi pengareping prajurit. Petro, ora usah dadak kowe matur. Sesuk kowe mesti iso labuh karo para Pandhawa. Anut marang kekuatanmu lan anut karo kodratmu, Petro. Nggih. Trima ya. Nggih, matur nuwun pun kula trima, Ndara. Ayo, Ratu Gustiku Sirna Margalayu. Aku ora nrimakake, aku belakno. Wah! Pribon. Ngombong gegeran. Ana tetembungan sinambi nyilem ngombe banyu. Napa niku? Sambil menyelam minum air. Niku sinambi nyilem ngombe banyu. Sepisan didayung loro pulo diselip. Wow. Satu kali dayung, 20 terlampaui. Carane mumpung gegeran ayo padha nerabung Dek Pati. Monggo Kakang Durna kula dherekaken. Arsa madangi jagat tumungu-mungu paning sapucak ing bukir marebak bangsa mirat neng soroting surya megolan gunung gunung napa-napa niku iso digayuh waton madhep mantep ning ya niku
kudu sinartan kabisan anut karo gegayuhan sing digayuh. Upamane dadi lurah ya kudu ngerti carane meranoto desa. Upamane dadi senopati ya kudu ngerti carane perang, gelaring perang lan sak piturutipun. Anak kula Petruk niku duwe gegayuhan ning ora diukur karo kabisan. Lah ning sedhela ngene nemu apa anane mawon? Ya sing baku iso kasembadan. Kabeh cerita menika wonten maknanipun ingkang sagedipun pendhet gumantung anggenipun ngonceki dhateng cerita menika kala wau. Ya Semar. Purnaning Gatisura Sudrajan ingkang Ratswa Brasta tekaping kula Darmastuti rahayu ing samya makarya rahayu ing samya pinanggih ndara. Pusaran yang gak diwakan poro durat dulu diwot watak no watuin poro habsari ada dasar adil poro marto somo bido dono dendo irita dan mambau kap ini lampain pengadilan yang daken dono mesiasat wardini dini cinta ningkeng tuhin tengen sang geman datan mangulik panem bayot kinan jaring keng sak murwati nanging nadian garwa putra sanak kadang among mitro monggo yoi darmo dasar luntur pangiting panembah sigro pinatrapan pidendan datan wigiai ringo pramil sangsoe sumuyut poro jawa toming sanggiwang manik moyo sinten bareng ayut
madyaning Bali Martyo Kundo Manik menika to warnane kami tuwaning Kayuwangan Suralaya. Dewa ing sithik mangdal-dal pepisik Sang Hyang Narada, ya Sang Hyang Kanika Putra, ya Sang Hyang Kanika Resi, ya Sang Hyang Watek Resi, ya Sang Hyang Gono, ya Sang Hyang Dewa Resi. Ing minggir ngandhir mlebar sanggane para sawata. Samyata mungkul sumuyut pepadaning Sang Hyang Manik Maya. Datan kantunat majaning Sang Hyang Bathara Guru nenggih Sang Hyang Surapati, ya Sang Hyang Bathara Indra. Nalika semanten gagah jroning kawekasdhe mlatrawipun semanipun Pandya Bathari Durga singgra hamawa gati. Dadya pungun-pungun penggaling Sang Manik Maya nalika semanten. Palandiring mangke datan kepareng amedhar pangandikan amung swaraning gamelan Rukananta tinabuh sanggya para jawata duwin para bidodari angrangin akarya asri sengseming kayuwangan. Dada sakuling mangke ana tengara bilih Sang Hyang Manik Maya arsa medhar pangandikan dadya ngangsek kenya sami abiyantara mangono pangyuti daning dya Sang Hyang Giripati ing dereng gawe jeling lisan. Thank you.
pasewakan pusana maneka warna Peteng Udyana Myang Pancrah Sarwa Rukma Banyo kang sumirat Obro prabanyo kang sumirat Kenyaring teco sesereng dadhe wimbo kekondo amre mingge ati uping maruta Maruto mando sabaran mangambar Mastunama sidam sekaring bawana langgeng kakang kakang Narada kakang Resi Kanika putra kencang larudhayang mak pong mbok boleh ngalicode sapa sing gawe menapi di nimbali dateng roko ing sithik pangudal-udal karaharjan rawundika kakang Resi Narada wonten ing Bali Martya Kunda Manik dinten sak mangke menika kakang Kanika putra Alah. Iye. Tansah pinaning kawidadane ring sami kula sawanipun ingkang raka ing sithik mangdal-dal mangke Basuki sowan kula niskala. Namung keparengmu kula ngaturaken budi astawanipun ing raka Kewala kula aturi nampi yayi Adi Pramesti. Kula mendhinggo jimat paripahan dayana ning kasantosan mboten langkung kasekecak nanging jenengan dika Kakang Narada lenggah wonten ing Bali Martya Kunda Manik.
Rikalenggan sak mangke menika Kakang Resi. Ah nggih sampun mboten kirang prayogi bisanipun rakanto ing sithik pangdalutan. Surawati Bathara Indra prayoga nunggon kita ngadhep ngarsaning pun Rama kulub Surawati. Nunamit pasang kalimantap bitin lebih naik lo duni dumawain tawang tuwang kanjong lo pukulun menawi ku lo kandak wilepat duso menopeng badik kapat rapakan ku lo mboten badi selak so menawi padukan dangu datang wiswani pun ingkang putro pun Surawati nggih Bathara Indra nisko lo mboten manggalan setengah mopo namo keparang ulo ngaturakan sembah semung keming pabekti ku lo kunjuk sanda podo paduko iwangat di pukulun semban ku lo nuk-nuk. Iya Bathara Indra lun tombak karyo birawaning nyasulun orang liwat pengestu lun tampanono Bathara Indra kabundingo jimat paribih daya nongringkan santusan bugulun wangsul dateng resanipun Kakang Resi Narada. Kakang menopeng dados darunanipun dene kayiwangan benten kalawan adat ingkang sampun kawontenan kayiwangan Suralaya katingal panas ngelangkungi mongso kula ingkang sampun kepengker menika saking dayanipun menapa Kakang Resi Narada. Alah dalan nuwun sewu di. Sarang paduka andhang dhateng ngrokong sithik pangdalan kados pengaten menika tuwuh tandha pitaken sak kebeting manah kula. Menika kala wau pandangon menapa panodi tumraping ngrokong sithik pangdalan. Liripun menapa dene Kakang Narada paring dawuh kemekaten. Lah cobi to. Paduka menika dewaning para dewa. Paduka menika dewaning para Jawata ing Suralaya. Sampun ngalih wujudipun titah wantah. Nadyan kutu-kutu walang ataga kemawon jinaring wonten ngersa paduka Adi Pramesti. Nanging sabab menapa namung babakan perkawis sumuking kayiwangan kemawon paduka dadak danu ingkang raka ing sithik pangdal-dal. Menika kala wau menawi tumrap kula pandangon menapa panodi. Ih Kakang. Nadyan nestunipun kula sampun mangertos namung paduka papan kenerdo menika kami tuan ing kayiwangan. Dosa menapa ing badhe kula sandang menawi kula wantun rumiyini dhateng keparenging kami tuwa ing kayiwangan Kakang Resi nganika putra. Alah dalah nggih. Kakang Narada kemawon kula aturi paring dawuh jumbuh lan botenipun kalian pangraos kula Kakang. Alah dalah. Eh. Menawi paduka dangu babakan perkawis menika bloko suta kemawon. Kula mboten badhe tedeng aling-aling. Kamontenipun kayemangan dene sumuk kados mekaten menika mboten dipun sababaken kayu wae lemah sangar menika babar pisan mboten. Won menapa dene pandhita tapa menika ugi mboten namung wonten satunggiling titah pujangkara nadyan menika ugi garping para Jawata nanging mapanipun wonten ing jagat wonten ing Janaluka inggih menika pun permoni. Pun pandya Bathari Durung ingkang sowan ngabiyantara mongko tanpa tinimbalan. Katik mawi badan wadak. Inggih Kakang. Mila sawanipun permoni menika dadosaken sumuk ingkang langkung tinimbang dinten ingkang sampun kepengker. Sawanipun permoni itu wonten katimbalana pigatosipun menapa di dene sowan mongko tanpa tinimbalan anyarangi mangsa pasaman pepangganipun para Jawata wonten ing Bali Marti Kundomanik Adi Pramesti Bathara Guru. Mangya darajating praja. Awuryan mus sunyoruri oh prora mangre ing ukara ka tanpa palupi hatilar silastuti sujana sarjana kelu
awik namastu namat sidam sekaring bawono langgeng ulun wis padhake Yayi Betari Permoning ke ngabian toro ulun Yayi podo winantu ing karaharjan sowaniro dine sowanono ing kayiwangan Betari Durga nonamit masang Kalimantabi sinabeto ing loduni dumawaing namang tomang dinepatno ing tulak sarik ulun menawi wonten lepatipun Durga kula nyuwun mlumuntur ing samudra pangaksami mundi dawuh paduka ibang padha pikulune sekala manggih rayu sowan kula mboten nalenggah setengah menapa namung sumung kemeng pangabek dikunjuk sandhap padha paduka pukulun iya iya Durga ulun tampa akarya bombong tias ulun kang tanpa pepindhan Yayi mara prayogak nunggun kita ngadhep lan tampan ana pangestu ulun Bathari Durga kawula nuwun inggih dhat kapundi nggo jimat paripe mugi tansah amayu ngono dhateng gesangipun Permoni pukulun ah talah rekencang pak-pak pong warudha yang ditegar ngewang Durga padha winantu Basuki sowan kita neng kayiwangan durung suwe iki Permoni lu ninggi pukulun mabuk di kula unjuk pukulun wala trondolo nek karo aku le kewek iki ora ketok banget-banget ning bareng karo Adi Bathari Bathara Guru lah kok wah jan kemewat nggone ndudut ati tembunge ndak bagek apik-apik kok wah saurane kok ming cekak aos nun nggih dak kapundi pukulun ya sapa kang dadi kanthi lakumu munggah ning Gruloka Durga nun nggih pukulun kula namung ijin kewala lamah kula ing mangke mboten wonten ingkang dherekaken pukulun Yayi Durga kula wonten paring dawuh sawise prayoga nggonira lungguh mara gage matura munggo apa to kang dadi sedyanira sumengko ning ngarsa ulun ing riku lungguhan iki yen to kena kawedharing akeh lan kena kapireng dening para Jawata mara gage ndak ilani matura Permoni ana parigawe apa Bathari Durga matura wis ulun lilani purba wasesa ndak pasrahke marang jeneng para kulub Pandya Bathari Durga gage aja walang ati Bathari Durga Engson prihatin mas pokong mijil oong denyoy langkang memanisi Watananiro layu kumbang ucam raknyo maratani mari gawe apa Durga dene sira malah katon ngrungkepi padha sarta tawang-tawang tangis Yayi Durga yen ana sawijining perkara kaya ora cukup lamun namung nibakake waspa ora ana tangis kang bisa ngrampungi perkara Bathari Durga mara gage sajarwa sik ora jane iki ngapa ta Durga kok beda karo padatan dadak nganggo nangis senggrukan eneng apa ana parigawe apa Permoni? Yayi, mara gage matura. Ora susah dadak nganggo walang ati lan tidho-tidho. Nona men masang Kalimantan bedo pukulun-pukulun. Sinten malih ngendados pengayoman kula kejawi namung paduka pukulun. Sakalang kok ngawrat raos sing manah kula anggen kula netepi darmaning tiyang sepuh anggen kula ngomong dhateng turas paduka. Aja paduka anak kula pun dewa srani pukulun pukulun apa darunane lan apa sebabe mbok rewangi tawang-tawang tangis dewa srani ana apa Yayi lepat
Pati Agung mangaksa Maduka. Estunipun sampun sawetawis lami anggen kula kepengin munjuk atur wonten ngarsa Maduka Rama Pukulun. Namung jih wisesa Maduka Iwang Pada Pukulun. Sareng kula ampah mboten kuwami seseking dodho kula mboten sanes kejawi dinten mangke kula kedah munjuk wonten ngarsa Maduka Pukulun. Menapa Maduka menika tasih ngangeti bilih dewa srani menika putra Maduka Pukulun? Iya. Iya yai pun kakang ora bakal kekilapan lan pun kakang ora lali dewa srani kuat mojo ulun pribadi kelawan jeneng sira kulub yai Bathari Durga. Tobat tobat ngaturaken geneng panuwun ingkang tanpa upami. Banjur kadiparan ingkang dadi sedyaniro dewa srani. Estunipun sampun sawetawis wancang nggenipun mutah putra Maduka ing tunggul malih anggenipun kepengin mungkasi jejakanipun. Sarang sampun kelampan ngasta pusalane ngadil ngembat praja satemah kepengin wonten wanita ingkang njajari lenggahipun. Pukulan jebul sampun wonten gegembolan ing manah ingkang ketemben ngaturaken dhateng kula bilih. Lumayan bumi kuraping langit menika mboten wonten wanita ingkang tumancah tumancal wonten netranipun. Kejawi namung widodari kayiwangan swarga dahana atmajanipun Bathara Brahma. Inggih wayah Maduka punini Bathari Darsanala Pukulun. Siang mantraning dalu mboten jenak gesangipun ingkang putra dewa srani namung kepengin lan kumacelu garwa dhateng pun Darsanala. Ingkang menika Pukulun terus sanget panyuwunipun ingkang putra mugi Maduka kersa minangkani sarta mangestoni dhawuhipun ingkang putra Pukulun. Kaget risang kapirang rinangkul. Rinangkul kinempit kempit. Sang reknaning pawana ya ki tukang walang ati ya ki tukang kutu kering ya si tukang ana sing jas ong bilah ing mastuna sidam sakaring bawana langgeng Durga Sumurupa Darsanala iku wis dadi garwaning titah ulun Si Arjuna. Pukulun babakan menika kula sampun mangertos Pukulun nanging pagini sira ora ngelingake marang atmajanira. Sampun mboten kirang-kirang bebasan wegah napa wae marah nampik pitutur becik. Lajeng kula kedah kados pundi Pukulun Durga? Ulun ora nayug yen ora nyondongi lamun to dewa srani bakal garwa Darsanala. Lamun to nerak pacak nerajang berbatang kang kaya mengkono bakal ngucemake kawibawan dewa mula kang sangka iku permoni sira baliya lan kang bisa weh pitutur marang atmajaliro sepisan maneh ulun tanjiake lamun ta ulun ora bakal nayugyani yen ta dewa srani garwa nini Darsanala pandya Bathari Durga. Batombet obet mekaten kepara Maduka menawi mekaten dawuh Maduka Kanjeng ngakeni dewa srani menika putra Maduka sedaya menika namung lamis. Putra Maduka sampun ubaya ing tuwa bilih menawi mboten sembada mboyong Bathari Darsanala dipun entengaken pejahipun batobat obat kanthi ngaya temen uripmu dewa srani wong tuamu lanang wis ora elek ketimbang dewa srani mangke pejang lalu ngendhatani murta luwung kula pejahi ki ambak sak menika dewa srani badhe kula pejahi tinimbang ribet tindak Maduka Pukulun dinten menika Pukulun. Utama ngambar arum ngambar arum sang kusuma
gembrang-gembrang yen nganti ko oh Yai Durga aja lere wing panampa dhisik tobat-tobat nyatanipun Paduka sampun mboten menggali dateng putra kula ngertos yen apik-apike wong lanang menika ngaten menika ora jumbuh nek lagi ngarah tobat tobat panjenengan kula aturi nyemuti nalika remen kalian kula rumiyin pripun ora coba saben sore krangkring krangkring namo kepengin badhe gayuh kalian kula nanging nyatanipun sampe nika panjenengan supaya dateng putra piyambak iya iya surup-surup udan ya mara wae ora gagas yen tok bakal masuk angin nang gre mara nggawa dhuwit karo remason kon ngeroki. Iya ya Durga ulun kelingan, ulun kelingan. Putra Maduka menika kepengin saged bangun bale wisma. Ing atase Putra Maduka menika kepengin saged dhawuhan Kendarsanala panjenengan lah kok mboten menggali menika lajeng kados pundi piyo-piyo. Dewa Srani menika wiwit kalih tumut kalian kula mboten nate panjenengan menika ngesokaken sih tresnanipun. Piyantun jaler dateng Putra Maduka nang nyatanipun sak menika panjenengan malah supe batobeto pancen mboten wonten ginanipun Dewa Srani menika nggadahi bapa kados Paduka Imam Pramesti Bathara Guru. Aja Yai. Aja matur kang kaya mengkono. Ulun ingkang bakal gawe sarana Bathara Indra kula wonten dawuh. Moro gage timbalana Bathara Brahma supaya mangayun nggih Surawati. Nggih ngestaken dawuh nyun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih ngadhawuh Rama Bukulun. Kaget jeneng kita ulun timbali. Ih, kawula nuwun nggih. Kula ngaturaken mabekti ngunjuk Paduka Rama Bukulun. Iya iya, Brama ulun nampa. Sayektine mbok menawa dadi kageting atinira jeneng para ulun timbali nedya ulun dangu. Ora liya kahanane atmaja kita Nini Darsanala. Uspira lawase nggone atmaja kita Nini Darsanala kajatuh Rama dening wayah ulun Janaka Brama Rama Bukulun. Hestunipun upami langkung nggih namung sawetawis kirang nggih mboten kathah kirang langkung sampun setunggal warsa. Etangen kalenggan menika Bukulun. Nalika semanten wayah kula pun Harjuna pinatah dening gurunipun nggih menika Sang Begawan Durna supados madosi ingkang winastan atining geni. Wasono lajeng pinanggih kula, kula paringi nugraha jemparing ampuh nama Kyai Brama Warastra. Kejawi menika inggih saking anggenipun labu-labu dhateng kayuwangan lajeng kula dhawuhaken kalian yoga kula Nini Bathari Darsanala Bukulun.
Iya, iya. Syukur mangayu bakya, ulun melu bunga. Atmojo kita dersonolo dadi bojone lelanang ing jagat jaguning dewa. Lan wis antuk talining katresnan Brama. Iya. Namung tasih wonten sak lebeting kandhutan sak mangke sampun gerbine pitung candra Pukulun. Mengkono. Iya. Brama sumurupa. Anggun kita mulo kramakake dersonolo lawan permadiku nerak angger-anggering kayiwangan. Jeneng kita wis muni angger-angger iku mau ingkang wis nyebutake lamun anak dewa. Lamun ana anak dewa Darbi Atmaja. Mongko atmajane mau bakal palakrama luwih dhisik kudu nyuwun palilah marang jeneng ulun. Saora-orane atur muninga nanging pagineya. Jeneng kita wani mulo kramakake dersonolo lawan Arjuna tanpa nyuwun palilah lan pangestu ulun. Ulun iki mbok anggap apa? Apa jeneng kita lali yen to ulun iki pengayoman kita? Waduh, Rama Pukulun. Lepati Agung Pangaksama Paduka Rama Pukulun babar pisan boten wonten ceceking manah kula nedya singlar dhateng angger-anggering kadewatan. Nanging pangartosan kula Janaka menika lalanging jagat ingkang sampun kawenangaken Rabi Widodari sekedhi kurang sawiji. Mila kula wantun dhawuhaken Janaka pikantuk dersanala tanpa aturuning dhateng Paduka Rama Pukulun kula wau. Krana Rama Pukulun sampun paring wewenang dhateng Janaka, rikala Janaka nyernakaken Prabu Niwata kawaca Ratu Angkor Murka ing Hima Imantaka. Janaka katetepaken dados ratuning dewa mapan wonten Tinjumaya jejuluk Prabu Kalidi. Arjuna wenang dhawuh kaliyan Widodari sekedhi kurang sawiji. Mila babakan menika menawi kula nandhang kalepatan, kula nyuwun dawuh lan tadhah wadana Pukulun Brama, kula wonten dawuh. Nadyan Arjuna ulun wenangake garwa Widodari sekedhi kurang sawiji nanging bab palakrama tetep kudu nyuwun idi palilah kelawan jeneng ulun. Awit kang sangka kuwi Brahma. Dina iki gelem ora gelem Arjuna kudu kita pisahake kelawan Sidarsanala. Arjuna kudu bali menyang Arcapada. Dene atmaja kita nini Darsanala kudu kita sowanake mrene ingkang mengkene bakal ulun wisuda dadi Widodari ganeping linggut bawa. Ya iku dadi ganeping Widodari ingkang padha mbeksa lan jejogetan. Brama mung kari milih siji ngantraning loro sira abot katresnan apa abot kewajiban. Lamun abot katresnan jeneng kita ulun lereni nggone dadi dewa nang yen to isih kepengin lestari nggone dadi dewa. Kudu nindakake dawuh ulun iki Darsana Atmajamu pisahno karo Janaka Brama. Wong bagus yo pijer mulo aturi paring pepadhang dhateng kula kenging
menopo jagat kulo peteng kados mekaten Pukulun. Brahma, Ger Brahma, wonten dawuh. Ya aja bingung, kaya aja gugup. Neng gagapana sing kanthi tuntas ya, Ger. Perkara iki mung gumantung marang kenceng ing atimu dhewe. Yen kowe abot menyang katresnan menyang anak, bakal kelingan derajat, kelangan derajat. Neng yen kepengin langgeng gone dadi dewa, kowe kudu tegel megatake anakmu karo Janaka. Lajeng kedah kados pundi kula Pukulun? Lha kok kudu piye to iki? Nek aku lho. Nek aku ya abot anak. Nek aku abot anak, duwe derajat pangkat kae nek anake kocar kacir nggo abrak apa coba? Hm? Kosok bali arepa urip mung pas-pasan. Ning yen nyawang anak putu padha tentrem kuwi marake dawa umure tak kandhani. Kaya aja bingung. Ning dipikir sing meneng digelar lan digulung Brahma. Mongko anak kula dresana lo sampun kelajeng tresna dhateng mantu kula Janaka. Dasaripun sampun gerbini pitung wulan. Menawi kula pegataken lajeng ibu sengsaranipun mangke Pukul. Kula nyuwun pangaksami. Mugi paring ngopalilah anggenipun jejodhoan yoga kula Nini Dewi Pukulun. Brahma. Mati urip kudune wong tuwa mono milih melu anak derajat mung sampiran bondo mung titipan. Aja banget-banget gon mungrok ngeboti. Apa meneh anakmu wis gerbini, manten anyar, wis bobot 7 sasi kok arep dipegatke wis do keblinger nalane pekok kabeh. Sing jejeg imanmu ya. Kowe aja sulap marang gebyaring lahir. Ora urung nek kowe keduwung tembe mburine kowe arep nutuh karo sapa? Sing dadi korban mung kowe sak keluargamu Brahma. Brahma. Bathara Brahma. Kula wonten dawuh ulun. Jeneng kita ora nindakake dawuh ulun. Aja takon dosa. Ndak sebdakake rikalanggan iki dadi werjin cacing. Waduh mati ya. Oh. Dayang pak-pak pong, pak-pak pong bu bolong ngali cude sama singgawin nongkok bosok di kopyok kari betone nun sewu dilakok ngaten paduka netep makan mawaton pribadi mboten sarono saruju ingkang sami lenggah pun ngakang wonten meriki menika dados tuanggono paran poro paran pitakonan namung semunipun ingkang roko samun mboten kagem wonten parapatan meriki reneng kula wonten meriki menika kadapuk dados tetua tegesipun papan tetarosan. Sekedhik kathah kula menika nggadahi kewajiban jejeke sing bengkong bener ke sing luput tuwin ngelingke sing padha lali. Kersanipun Kakang Narada kados pundi? Sareng kula raos-raos pakatinipun paduka adi guru menika nuwun sewu klintu lho Yayi klintu. Klintunipun mapan wonten pundi Kakang? Paduka dawuh dhateng Brahma supados megataken Dresanala kaliyan Janaka. Salajengipun Dresanala badhe kaparingaken dhateng kang putra pun Dewasrani menika naminipun adi guru nginakaken wenang ning sewenang-wenang panguwasa Kinarya Gada. Lajeng tumindak ingkang datanpa pitang mung nglegani penggalihe dhewe. Lah menika kula mboten cocok, kula mboten condong, kula mboten rujuk, kula mboten mathuk. Ingkang wayah Dresanala menika sampun sadados caturanipun Janaka tur sampun gerbini. Lah kok lajeng paduka perintah dhateng Brahma supados megataken menika dados pundi? Lah ampun dhateng to ya. Paduka jejer minangka ratu ning dewa menika kajibang ngayomi sagung dumadi. Mboten ming kebutuhan kula warga menika mboten. Anak bojo dipikir ning lali yen ngayomi wong pirang-pirang menika paduka. Paduka menika kenging kula pestani welas temah lalis. Ingkang limrahipun diarani welas tanpa alis. Saka gone tresna menyang anak nganti direwangi ngorbanake kawibawan direwangi barang. Wirang megatke wong omah-omah menika saru. Sing kebangetan menika Dewasrani jagat menika dipun gelar. Wong wadon menika pirang-pirang. Arep rabi sing kaya ngapa menika iso. Ewadene kok ngrusuhi sing wis duwe bojo. Menawi daratur kula di keparengon jabel dawuh paduka adi guru. Menapa dosa kalepatanipun Janaka lah kok badhe dipun pegatakan kalian Dresanala. Sedaya atmajanipun para dewa menawi badhe palakrama kedah nyuwun palilah dhateng ulun.
Nanging Dresana lo sadaup kalian Permadi menika tanpa atur wuninga dhateng kula. Mila jejodohanipun Janaka kalian Dresana lo menika kula anggap boten resmi kedah dipun pegataken sak menika. Wah, menika tegesipun sampeyan niku mung golek perkara. Nek pancen Janaka klepetanipun anggenipun dhaup kalian Dresana lo dasaripun tanpa palilah hak saking adi guru kenging menapa anggenipun nak matrapi pidana nembe sak menika. Coba jar wingi-wingi sampeyan ewoh apa? Lah menika anggere ana perlu kok lagi diungkap perkarane. Mosing rembak kula mboten rujuk menawi Janaka dipun pegataken. Kula mboten matuk, kula mboten matuk. Menawi dewanipun sampun menggok dalan, dewane wis ora jejeki depe, ebok kados menapa Marcapada menika anggenipun risak. Wong Marcapada do gegeran, padha bentak sirah regejegan, wong dewane wis ora wasis menata jagat. Jangan dipo kakang rada kula paring kamardikan. Kamardikan dos pundi? Kenging lenggah wonten mriki nanging menawi mboten rujuk kalian kula kenging kisah saking mriki. Lah, ra tenan ta. Iki sing ora apik nang kene iki model pecat pinecat ngene iki. Walah dalah. Anggere ora matok dilereni nggih, mboten apa-apa. Kula mboten dados dewa menika mboten apa-apa nanging ing jagat menika wonten hukum. Hukum kodrat, hukum adat, hukum negara lan hukum karma. Hukum kodrat kena dipun wiradati kala mangsa kenging dipun wiradati. Nyatane srengenge menika panasne ngiso dialih-alihi nganggo payung. Tegese hukum kodrat bisa diwiradati. Hukum adat iso disranani upamanipun ana wong duwe anak wedok duwe pengajam besok yen anak wedok dipek wong lanang kudu ditukoni nganggo mas sak genthong. Menika mboten ajeng kedah mujudaken mas ingkang agengipun sak genthong menika mboten. Namung cekap mas ingkang wujudipun gelang utawi supe lajeng dipun lebetaken wonten ing genthong menika sampun sah. Banjur hukum negari kena disanani kanthi sarana pinter micara dhasar angger-angger lan bebener mesti ora bakal kena hukum saya-saya jaman sak mangke. Kena perkara apa wae nek iso isin duwe-duwe akeh menika isih iso rampung perkarane menika jaman sak mangke menika menika hukum negara iso disanani iso disarati. Nggih. Ning hukum sing pungkasan sing ora iso diwiradati lan ora iso disanani nggih menika hukum dharma utawi hukum karma menika hukum ing tumindak. Sapa sing nandur bakal ngunduh bobote urip sewiji-wiji. Nandur lan ngunduh uripe dhewe-dhewe. Lan nyuwun pangapunten kula aturi nyekecaken kaliyan Bathari Durga, kula wis sumuk wonten ing mriki. Kula wis wegah wonten ing mriki. Kang Rada badhe tindak dhateng pundi menawi mboten dados dewa? Eh, sakecekelih apa? Tambal ban ya beres. Ora dadi dewa ora masalah, dewane iso kleru kok. Kula niku duwe derajat pangkat nek dijak kleru kula gemang. Arepa kula niku dewa sing elek dhewe. Ming cendhek kaya ngoten ning nuwun sewu kula nek kon duwe pakarti sing elek nuwun sewu kula mboten saged mila nuwun pangapunten dipun sekecakaken anggenipun karonse kan Bathari Durga. Lah ya wis piye-piye iki nek bekase ya wis ora. Ora bakal mokal ya mbiyen bojone dek isih ayu bareng elek dipegat. Ya gumun kuwi lho isih wis dipegate kok kala-kala isih didongkel iki lho. Anggere Bathara Guru iki pucet kok terus ngundang Durga. Anggere Bathara Guru pucet kok ngundang Durga mongko le munggah kanggo katok jin gek metetet ngono kae. Wah, lah wis, kayangan kok kesoba Bathari Durga iki rusak acak-acak dosa ngupaya kanca. Kakang Rada kendel mawon wonten mriki. Mboten, kula mboten ajeng wonten mriki. Nek sampeyan mboten nyegat lampahing Brahma, nyandhet anggenipun badhe misraken Dresana lakenipun Janaka, kula mboten ajeng mapan wonten ing kayangan. Taunana Windarana disekecaken Adi Guru. Klewan awun
mastuna masidam sekaring bawana langgeng. Durga, kula wonten maring adhawu. Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra nguncati kayuwangan Pandya Bathari Durga. Tobat sampun ngantos dipun penggalih ingkang lebet ta pukulun. Kayuwangan menika mboten mawi nrada, mboten menapa-menapa. Maton tasih semanding kan mengabdi pun Pandya Bathari Durga penjenengan beta menopo mangke badhe kula caos niku. Penjenengan siram mangke kula ladosi. Penjenengan dahar mangke kula ladosi. Iya Durga, inji mumpulun. Menawi dipun samang panci kados mengatur menika pasuryan kula sampun mboten kados kala nalika semanten. Nanging lebet ing manah kula menika tasih nyimpen satunggiling katresnan ing saestu kula. Kula rumat sampun ngantos katresnan menika ajir. Iya. Marang ulun Durga, mesthipun ngaten. Jagat wasisaning bathara. Teka langgenge kaya mengkono katresnan kita kelawan ulun. Injih no. Indra luwun pendhawu. Ulun mboyang keparengake kita mapan ana ing kono. Kita lunga metu saka Bale Martu Kunda Manik. Nggih, ngestaken dawuh. Dina iki uga inggih ngestaken dawuh kula. Nyuwun pamit nyuwun tambahi pangestu. Pandya Bathari Durga kula nyuwun pamit. Nyuwun tambahi pangestu wang pikulun pramesti Bathara Guru. Ya sing ati-ati. Indra. Sameneika badhe menapa? Menika kayemangan wontenipun namung panjenengan lan paduka lho pukulun tobat kemutan nalika semanten kula tasih wujudipun Bathari Umok. Panjenengan kanthi nitih lembu andine kekalangan wonten ing antariksa. Paduka mboten kiyat nyawang dhateng bleger kula lajeng pinggal. Aja kita ucapake kuwi pakarti ingkang ora prayoga ngubal babaling kanepson wekasan kuma kurup ana ing samudra wenteh wujuding diwaning pangrusak ya kuwi Bathara Kala. Injih kukulun. Durga, kula wonten dawuh. Ulun bakal manjing ana ing telaga ing mapan wonten telenging Karang Kawidodaren. Kita isih kelingan nalika leladi lawan urun. Leladi nggon ulun siram Pandya Bathari Durga. Ya tobat, tobat cepet-cepet. Tasih kemutan. Iya. Injih. Ulun ladenono. Dos kalih, anu dos pundi? Ulun ladenono. Inggih, mboten nangisaken dawuh monggo ulun kula dherekaken. Iya, Pandya Bathari Durga muga-muga Dewa Srani lan Dresanala bisa nglakon dawuh. Mung kita lan ulun nangka dadi wong tuwa, ayo padha tansah sesantiya marang kamulyaning anak lanang. Thank you.
bojo murang ngeterake samo barange nak limbok rene ngger iya mak guyon sawetara kene iya mandek sik ya nak iya ora ketang sedhela ngaturake wigatine dene awake dhewe tinimbalan ana ing kelurahan pemerintah desa Argorejo Sedayu Bantul. Oh ngono acarane apa ngendikane punyane Bapak Lurah Pak Lurah asmane Bapak Ngadimin iya iki mengangkat potensi seni budaya lokal kaping loro syukuran program pembangunan 2015 ingkang wis paripurna. Wah, iya. Iya. Apik nok iki. Tegese apik piye? Mengangkat potensi seni budaya lokal. Sing tak karepe ya ngene iki lho nok. Lah iya. Mengangkat seni potensi budaya lokal kuwi dadi ora padha nglalekake marang adat budaya tata cara tinggalaning simbah-simbah awake dhewe. Mengko nek kowe karo aku ora gelem nglestarekake anak putumu karo anak putuku mengkari dongengane ora iso weruh wujude wayang kaya ngapa, ketoprak kaya ngapa, jatilan kaya ngapa, angguk kaya ngapa lan sak piturute. Iya ya, Mak, iya. Dadi iki wajib padha ditresnani, wajib padha lestarekake. Ngono ya, Mak. Mumpung durung diklaim karo bangsa manca. Nek nganti bangsa manca wanti ngeklaim barang budayane awake dhewe mesti mbayoke sing padha ora trima. Lho, ora trima kena ning glandang curung, glandang carang saka pucuk no. Tegese piye? Anane para warga manca padha mengklaim seni budayane awake dhewe kuwi aja banjur nyalahke karo sing mengklaim. Ning nyalahno utawa introspeksi diri. Ngilo karo gitoke. Tegese piye? Kowe karo aku sing duweni budaya, kowe karo aku sing duweni seni budaya adiluhur wae moh nglestareke. Emoh tresno, emoh gatekake luweh-luweh kok kok nanggap ya moh bareng wong manca kersa nanggap menehi dhuwit. Iya. Kono do tresno, kono nganti do gandrung-gandrung sing rumangsa duweni kaya awake dhewe lagi geger kebakaran jenggot. Lah ngono kuwi ditonton saka awal mula bukane. Iya ya, Mak. Iya. Dadi kaya penjenengane Bapak Lurah mau ngendikake iki wayangan iki pancen ora njukuk dhuwit apa-apa ning mligi pancen saka sumbangan-sumbangan saka sukarelawan lan sponsor-sponsor. Wah, iya luar biasa ya, Mak. Iya.
sing dadi ketua panitia sapa penyanyi Bapak Joko Purnomo SPKP. Wah iya. Sekolah pertama kejuruan SPKP iki mbok mangkat apa radung aku? Iya. Ngono, Mak. Wong aku ya mung saka SMKI dadi nek nganggo pangkat sing dhuwur-dhuwur ngene iki nyok radung. Iya, Pak. Ketua panitia sing Pak Joko Purnomo sepiye ini sing endi? Aku rapal, Nok. Sing tak mari ming piyai kene sing nganggo klambi Jawa awake kudune ora jamak. Ora kleru mau dicelak-celuk jenenge Mas Nonot. Wah, jan. Iya. Surjane iki nggo gawe jaket loro wae cukup, Nok. Iya. Ya saking seneng-seneng ning wajib tok ajungi jempol lho, Mak. Piyai lemu iki kadangkala sok emoh nyandang Jawa, kadangkala sok emoh nganggo surjan, sok mau blangkon panjenengane kersa ngagem mongko hawane kaya ngene. Lah ya kuwi. Kuwi sing jenenge wong tresna karo budayane awake dhewe. Sandangan kuwi ya termasuk budaya, ora ming wayang, ora ming apa jenenge, ora ming wayang, ora ming ketoprak lan jadilan sak piturute. Iya, ngono ya, Mak. Heeh. Iki eneng desa Argorejo. Oh iya. Omahku kuwi termasuk ngendi ya, Nak? Ora dong. Kono nek ora Argosari kono kae. Iya. Memang pengen bali cedake prapatan kuwi ngulon terus kulon kali ngalor kuwi ya. Ora ketang elek-elekan duwe nggon nang kono awake dhewe. Iya, ya syukur ya, Mak. Iya. Ya termasuk piyai kene. Oh iya, ya termasuk aku ki anu penduduk Sedayu ming urung pindah KTP, Nak. Oh iya iya. Iya, sok nek wis tuwa. Oh iya. Nek enom-enom aku saiki manggon Sedayu, nek do wayangan ming do njaluk tulung rekoso, Nak. Ah iya. Mula tak neng sewon sik wae dadi kendel ing regane iki kendel. Nggone aku manggon ning Sedayu kono terus Pak Lurah ngadimen rawuh mrono kene arep wayangan. Lah mung kidul kono iki larang-larang to wis opanane wae. Rekoso. Iya, ngono ya ya ora apa-apa to ya, Mak. Lah iya. Iya, seneng banget iki mau jarene eneng bintang tamune, Nak. Wo, eneng to, eneng. Panjenengane saka Wonosari. Iya. Panjenengane Mbak Suhin karo Mas Waluyo. Iya, dereng kepareng munggah panggung. Sajake ngenten-ngenteni dinti timbali karo awake dhewe. Iya, ngono ya, Mak. Iya, karo neruske omong-omongan ki mau ya. Kalau syukuran program pembangunan 2015 ingkang wis rampung, program pembangunan Desa Argorejo sing nggon apa wae wis paripurna, mula banjur disyukuri kanthi nanggap wayang iki, Nak. Oh iya, syukur ngono ya, Mak. Heeh, wah jan. Pak Lurai panjenengan pirsa? Wis ketemu mau sing wis pidhato berapi-api luar biasa. Iya, pidhatone dan iya. Tak kira Pak Lurah iki asmane Pak Toni apa Pak Sopeng. Wong pasuryane putih bagus buna ngadimin. Ha iya. Iki senengane jeneng iki ora dadi kaca benggala utawa dadi conto sing. Lah iya arep asmane panjenengane Jawa banget Pak Ngadimin nyatane iso lenggah eneng apa kantor kelurahan. Lho giri lusi jalma tan kena kinira no. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Ora kok sing dadi lurah ku kudu jenenge Bambang, kudu jenenge Joko, kudu jenenge Agus sing jeneng-jeneng apik-apik kuwi ora ning asma kuwi ora dadi ukuran pinter karo orane piyayi ndek dhuwuring pangkat ora dadi ukuran. Ngono ya, Mak. Heeh, mula la iki wis rawuh, Nak. Ya panjenengane Mbak Suhin karo Mas Waluyo. Mriki, Mbak. Rada nyangkut mriki Mas Waluyo. Santai mawon. Nggih. Ya. Lho. Iya. Awas kerak tempe. Hati-hati. Iki bintang tamu, Mak. Heeh, sing lanang kuwi saka Wonosari. Kok kaya anak gendruwo. Endi? Lah kuwi rewok-rewok nganggo rambuté ora dipotong. Wah, ya wis ngono kuwi ciri khasé ndak dadi anu ciri khasé ilang, Nak. No. Iya. Sugeng dalu, Mas Waluyo. Sugeng dalu, Pak. Kok Pak sapa lho? Lah aku ora anak gendruwo. Lah terus bapakne? Bapakku kae. Bro, arep ngoneke aku gendruwone aku ngono apa piye? Oh, ngono kok lara ati kaya panjenengan iki ya penyepisa piyai semene iki ya wangun nek dunake kaya ngono wong pareme pasuryane iki ora kaya menungso. Niki jane niku ajeng ngingu pitik mboten duwe modal njot ngingu rambut. Oh. Ya ora usah sing wareng ngingu pembantu ra kuat bayar ya ngingu rambut sing gratis. Jumeneng Mas Waluyo jumeneng. Kebareng jumeneng mboten napa-napa. Iya, jumeneng mboten men ketok.
main podo preso. Ya. Wah jenisnya tuh atau seko Wonosari rawuh merene. Iki acarane wayangan. Lah iya sing ngomong nek futsal sapa kok aneh. Lah iya wayangan. Sampeyan iki. Ora kok sampeyan iki jak omong bojone kok sengol terus iki ngopo to? Ngomong bojo gumun aku. Pripun? Nek biyen dek manten anyar mangku iki gairah. Nggih. Saiki gangguan mlebu kamar iki rasane mengkaya ngombe obat tidur anger cedhak kuwi rumah aku kur kelakepan wis. Kok kelakepan? Serandi harapan apa-apa kula niku. Weh, sampean niku pripun to? Mbak Suwini iki sih ayu sandangi Jawa isih kaya ngono kok. Kula niku omah-omah niku umpun selawet taun ning parandene mboten iso anak-anak. Sebabe? Lah nggih niku kula nggih gumun kalih bojo kula niku. Wong iki pamite ning Jakarta kok mulih njot malah coto iki piye to? Lah aku ning Jakarta iki meguru lho. Hah? Meguru? Nggih, terus aku dinai aji lembu sekilan. Oh. Terus ketoke dibedil kena ning kurang sekilan. Nggih. Ha nggih. Dotos kena kurang sekilan. Ha iya dikeris barang kurang sekilan. Lah aku mulih iki lali karo bojoku iki. Tekan omah iki ngenehi dhuwit no ketoke tekan ya kurang sekilan. Oh. Kayak terus sambung rapete karo neh karo anak-anak. Ya mergo kurang sekilan kuwi mah. Lah yo aji-ajine dicopot sik. Lah wis tak copot. Terangane bojoku ning omah ya meguru. Meguru napa? Nggih, kula niku nggih. Aji kul buntet karo gurune. Lah arep tak copot lembu sekilan iki nek mungsuh kul buntet kepiye? Mboten samureng-mureng. Sampeyan iki wis tuwa. Lah iya pokoke ngene bayi nek entak tak edot. Tuwa iki malah nomor siji ning alam donya. Ah ya ora, rumah sakku nang wis tuwa ngono kuwi rasane aku nyawang sampeyan ya pilih nyawang sing nom-nom. Ning ngene wong e wong duwe gawe iki, wong tuwa nomor siji. Lah kok iso? Lagi pidhato kuwi wonten ngarsanipun para pini sepuh. Ora ana pidhato kok wonten ngarsanipun bayi-bayi kok ora enak sampean. Tuwa iki nomor siji. Iya, ya. Gumbelane sing tuwa kok tuwa kaya aku iki kok. Nggih, nggih. Ora ana kok pidhato kok monggo para bocah-bocah ngoten nah, terus yeah. Nek minangka nangka niku ora tuwa. Nggih. Ora ana pidhato kok kula mi babal ora neng minangka. Dadi minangka. Tuwa. Berarti sing tuwa iki mesti nomor 1. Nomor 1. Nek minangka niku ora nganu mengartikan sebuah nangka kok niku pancen kanggo ngono kok minangka. Niku karep kula kok sampean ora trima. Niku rak bener ke sampean le matur kuwi lho. Ayo aja diartekke nangka terus wujude buah nangka niku aja. Men gak gelem kuwi main menang kok. Kok main menang iki ora pertandingan. Wah, lah yo ora ngono kuwi. Kowe iki bojo ngewangi aku ora ngewangi kono kok dadi. Sampean ki tak benerke lho. Iya. Nesu critane kalih kula. Ken wau. Nggih, menawa. Lah wong jenenge kula kan golekke obat kok le mulih nganti yahene to. Mongko nggih lungane niku wiwit esuk. Lah kok ngati bengi ra tekan ngomah ki ngopo mumetku nganti ora mari-mari. Bojo ditresnani ra ngerti ya kowe kuwi. Lah kok aku di Pak tukokno obat tidur ya. Lah iya, Sak suwise tuku aku nggawa obat tidur liku mlaku ya alon-alon. Turut nggon sepi. Lah pamriye? Lah engko nek sliringan montor obate tangi. Wes. Sampeyan iki dong ora. Iki bosok meneh. Turu iki kepiye to? Kok ngono kok wong dagelan terpelajar. Obat tidur niku maksude obate niku nek diombe turu. Sing turu menungsane, ora obate. Oh nyatane aku tuku anu beli obat tidur ya dinayok lah obate ya turu mlises lho. Aku anggur di ruang sing putih Pak Wayo. Aku ngono. Enten apa? Aku tak gegem siset banget. Ana motor mlayu aku lha. Engko nek tangi ora mandi no. Jenenge obat bangun, tangi yo ngampleng kowe kuwi kok. Sok ampun bingung aku nyen jenenge kok obat tidur kok ngayal. Ning ora kaya ngono kuwi, sok bosok. Lah niku nggih gumunke meleh. Lah wong wingi iki rak ajeng telepon kancane niku rak pulsane entek. Kayak iki critane kepiye kok njot yo ora bali-bali. Anak tuku pulsa ora diulung-ulungi kok kon muleh. Engko yo tak senani neh. Aku tuku pulsa 10.000 kok ora diulung-ulungi aku yo menang wae aku. Terus barang gak sampe nunggu napa? Ganti pulsane aku. Lah pon mlebet ngene sak. Ora krasa aku. Kok kaya ngene kok jodoh tekan kene lho.
kaya ngene kok manjak tekan Nargorejo to, Mbak? Lah nggih kula niku ya gumun, nek pulsa iki ora wujud barang terus dulungke ning nggon tanganmu. Dadi masuk di HP kuwi tanpa ada suara. Oh sing dodol dablek meneng wae lho ora mongko dadi. Lah aku ya dingak-dinguk anger wong tuku kok muleh, wong tuku kok muleh. Wah, HP ku tak gegem anger tak umak kok urung kisen. Aku terus aku takon, "Lah enten apa, Pak?" Lah nunggu pulsa iki lho. Lah kok mlebet wau-wau. Napa nggih? Lah lek delok pripun? Putih kok bukake lampon. Aku yang ngono. Sing dibuka HP-ne. Lah wo tuasno aku ampun, aku yo. Buka sampean go ngopo wong ya wis ora bentuk. Nanti kaya apik-apik. Nanti kaya apik-apik. Lho, aku arep elek kok ngene kene nang Jakarta medun skobes ki artis do ngruyok aku. Alah prek. Sampean? Heeh. Lah kok iso ngruyok? Ado ngidoni. Gitu nih. Hey. Niki ati jara wayangan. Sampeyan ngerti ora ujube, Kang? Mau disiarke lho, mengangkat potensi seni budaya lokal. Jadi budaya ten mriki niku diangkat kabeh. Dadi upamane sampeyan tekan kene iki jane iki piye ta ki? Iki mau dipesen karo panitiane. Piye? Oh, Pak Waluyo pisan iki lho sampean manggung ning kene engko sing dagel sing lucu. Aku lewang wangsulan lucu karo kowe ya delok-delok anggarane, Pak. Ya ngono. Iki mongke wis tak suwunke murwat aja kuwatir. Ora ya mimpa seduluran ning guyon. Guyon apa guyon? Guyon wong aku iki gedhe cilik wong seni apa meneh saka gunung. Heeh, bener. Seni itu alat komunikasi dan alat silaturahmi. Duit itu nomor 28. Sing penting pas seduluran. Nah, aku tekan kene iki tenan kok. Nek kon milih kelangan duit karo kelangan sedulur, aku terima kelangan nenggok kok tenan wis ra. Kok terima kelangan nenggok? Daran ra ono sing rugi. Nggih. Nek saken dawuh Mbok Cange, monggo. Sampeyan mau wis mak muruk? Wis. Jam pinten mau dugi mriki Mas Ali? Kula jam 09.30. Nggih, jam 09.00, jam 09.00. Tandane 09.30. Tandane ning jero kono kok ora teko-teko, piyayine kula wis kuwatir pisan. Lah ning nggih ngoten Mbak Cange, sak sampune sowan wonten mriki jan kula ken pindah saking nggon prasmanan niku mboten purun e. Wah, sebab e wedanan senan masakane. Bu sapa coba? Butilah. Butilah. Wah gudeg kowe. Enak. Juas. Sing tak senengi gudeg. Ndrok. Iwak, jangan rombok. Aku iki kabeh kolu kowe. Kowe iki doyan apa seneng? Hatene kabeh ya enak e. Lah iya wong nek ngomamo gor-godokan dong pelok kok ya. Mangko iki ngawer, aku ngawur kok. Ngawur kok ngawer. Oh nah ning Jakarta iki ya ngisen-ngisen ketemu. Pripun kok ngisen-ngisen? Bojoku sing jenenge Suhan, anu Suhin. Suhan. Oh ning Jakarta sangu 50.000 to. Nggih. Numpak bis nang medun ning prasmanan gandeng bayar dhewe-dhewe no. Anggere terus tak atungi nggon iwak nu, gugur ku jiwit. Nek tak luake nggon sambel meneng wae. Terus tak atungi nggon rok jiwit kuwel. Anggere tak gathoke nggon godhong telo meneng wae. Kula niku mung lawuh sambel godhong telo. Gugur kula bilur-bilur. Barang wis sangune cumpen kok ya. Barang wis rampung takon kasire berapa, Mbak? 13.000. Nah, isik turah to. Barang wis tekan jaba iki malah, Pak, arep gak nyangi, Pak. Lek ku wangsulan ya kasar pisan. Iwak diasmu ya yo ngono. Aja kaya ngono kowe sampean kok senengane muring-muring. Jojo-jojo dipadakke karo butilah kok ya. Niki ya wis tak oseng-osengke ta kae. Wah, ning kula seneng bojo kula niku ulah-ulah ya pinter. Weh, lah ya ketok piyayine ketok to. Jangan tahu iso empuk. Nek jangan apa? Tahu. Nek jenenge tahu ki urung nganti tak godhok kowe didemok wis empuk dhisik lek. Oh, tak kira gur tahu mutok sing sampuk. Kurane kabeh tahu empuk. Tahu iki ambe empuk kok ya urung dijangane wis ning iki arep pinter wis tahu kapusan mbok jange. Sebab e wong wedok ora teliti anjene ngaku pinter tak kon blonjo nang pasar tuku pare 7 kilo siji ora ana sing legi kapusan. Nek jenenge pare niku arep tuku siji niku nggih rasane pahit. Jenenge pare niku pahit kabeh. Oh. Lah ora ning sing legi. Lah permasane ana ning pare sing ora pahit. Ana. Apa? Pare ula. Menek pare ula ora? Heeh, pare ula iki ora pahit, ning rada wengur sithik, ning ora pahit. Oh, sampean nang mangan apa? Wis, lah kowe iki wong pengalaman wah ngelingi nek mbokne ora iso basa Indonesia iki apa. Lho kok tekan kono lho, lah wong Jawa kok. Aku kelingan mbok mule bakul tempe ngisen-ngisen ngene tenan. Iya. Lha lu bakul tempe nang pasar yang tuku wong Londo lho. Nggih. Londone iso basa Indonesia, mbokne ora iso basa Jawa Indonesia.
Iya, londone pripun? Yen dol tempe, rong mbok ngono sing siji iki buntule dong gedang, iki dong jati. Terus landane takon, "Ini apa, Bu?" "Tempe, Ndoro." "Terus ini sami mawon, Ndoro." "Kalau gitu tempenya 10.000, sami mawon 10.000."